Pripun piye piye? Piye? Ya ditampani no ditampani. Oh iya. Ya kualek ta. Oh iya. Diat sing garwane wong kathah. Eh. Masamu bojomu arisan kowe. Heeh. Garwane sun. Diat sing garwane sun. Ya. Ki nek ra dikon ya ora ngene iki. Kok sih aku tak gawe parfum dhisik ya. Aku men disayang karo Mas Yusuf tau menawa engko dicium. Ya ora ning kene. Eran ning buting kok ya, Mas. Ki padalang budalang ngono ya pomone ya, ya Allah. So tale pomone dhewe wis rabi ya Mas Yusuf ya. Sampeyan dalang terus mari ngono sampeyan tak tunggu ning nganti esuk ndah ne ya, ya Mas. Heeh. Ora ayo. Aku penyote kok. Andane. Kan selingkuh kan ora apa sebelum janur kuning melengkung ya, Mas ya. Tak pilih dunia. Ini Yusuf ketok putih, pucet. So, ini loh, so, adik bubuk ya. Lah piye kan senenge namanya juga sayang. Ya sayang ya sayang orang gatok ngono kuwi kok. Non ning Let
ngarepke lajeng sireng padhet Oh,
Sugeng dalu Mbak Nika. Sugeng dalu Mas Dalang. Nggih, sugeng dalu ki. Nggih, pripun kabare? Alhamdulillah, sae pangestune panjenengan. Nggih, sae wis sae sapa-apane. Nggih, waduh niki dereng tepangan lho, Mas. Heeh. Anu salim riyen no. Oh, nggih, nggih. Ya, salim dulu kita. Yusuf kami kula Yusuf. Niken. Iya, waduh. Ning gone YouTube-YouTube ki kaya apa ya? Kayak tak kira ki kaya apa jenenge ireng ngono lho Mas Amen ki bane ki manis tenang. Ya ireng tenan nyapa ta kok ning kono ki ora aku wis aku ki jujur ya aku saiki mbrahmana dadi ora arep senggol gepok wanita sing arep mbek sampean ki ya sapa wajane tepangan kok ora ya ora apa-apa Amen ki tase sekolah napa pun libur niki dadi mayang lho mboten maksudnya masih duduk di bangku SMP apa SMA apa kuliah gitu loh. Ya masih balita. Tenanan Mas. Aku anu kula SMA. SMA kelas? Iya, kelas 10. Kelas 10 iki berarti kelas 1. 1 SMA nggih. Nek jenengan kelas pinten? Kelas 3. Oh SMP. Nggih. Nggih. Oh. Aja digathok-gathok ning kon netizen dong. Nesu kabeh. Kanjane kok. Iya, asu kendalu Mbak Gareng. Wis tutuk-tutukno kono. Eh, nek bae lae. Bae iki kosek, bae kosek. Ora, aku wis ngrumangsa expired tok. Mboten ah. Ya luarsa. Ngene lho. Sok ken-ken, ken, sih. Adik bubuk ya. Lah piye ta senenge namanya juga sayang. Ya sayang ya sayang orang gathok ngono kuwi kok. Sugeng dalu Mbak Gareng. Uripmu ki lak lagi wae. Nggih. Kok lagi wae wis pulang wis enek pirang-pirang tahun. Iya nek dibanding aku saiki akeh jebakan Batman. Loh. Jebakan Batman iki. Contone piye? Ngati-ati ya. Ketoke disawang ki nyenengke. Diombe ki yo enak. Ning ngantem cengel ngene lho. Siapakah itu? Kaya minuman keras kae. Minuman keras iki luwe kuwi enteng wis wah, ngati-ati iki ketoke kok ngene, kowe kepengin ngerti? Heeh. Kowe kepengin entek sawah entek omah ya iki. Kok kaya slot. Wong urung pengalaman kepethuk wong wedok ayu pisan kok terus bebeki. Sinten lho sing bebeki sapa lho? Ya wis meri-meri yen ra bebek meri. Lah ya aku ra piye-piye kok ya ora. Sabar, iya. Kepethuk wong wedok ayu ki sabar. Konone sing sabar akune sing ra sabar. Are ngopo? Konone lo meneng ae aku sing nyesek kok mau. Kuwi. Pengakuan saka kono dhewe. Oh dadi iki mau sing ngoyak kowe to? Aku. Terusno. Ah tak pikir sing ngoyak sing lanang jebul sing wedok to. Aku nak yo pirsa dhewe cedake rene aku yo rene-rene. Kene lho. Apa-apa ki disesuaikan karo awake dhewe nyambut ning ndi, nyambut gawene ning ndi. Nggih. Iki nyambut gawene ki ning Pengrawitan. Nggih. Kelurahan Pengrawitan ki lak. Iki niki kelurahan Pedalangan, Pedalangan. Ayo dalang iki gur siji Pengrawit ki akeh kok. Nggih. Dadi ning Pedalangan ki nggone wong seneng seni. Nggih. Dadi samubarang harus dilandaskan oleh seni dan budaya. Leres. Aja wah tekodok terus kowe dhewe ya ngono. Ngapa? Jaga martabate bae. Ngapa? Pak, aku ki biyen ra tau ngono kok kowe terus saiki weruh an iki. Lah terus piye lho carane kenalan ki? Woro Yusuf wis sik woro-woro. Wah, aku urung tau woro nom-nom aku kok. Wah, iya. Bagus tenan, heeh. Tenan. Woro Yusuf kowe wis kedanan woro aku nom biyen mutah-mutah kowe. Tak kira nek saya ngene. Nek bener.
Yusuf itu nabi yang terkenal dengan kebagusannya, ketampanannya. Jadi ora elok ora mau kalian kowe tertarik karo Mas Dalang. Kae ora disebut Ki Dalang ning Mas Dalang, disingkat Masda. Ning jane yen Masda kelarangan kae, kae tingkatane yo Luxio. Pajiru aku. Pajiru aja mbok pajiru bar kedol pajiru aku. Urung ikhlas critane. Nggih. Ya, radi mriki Pak De, radi mriki. Radi celak mriki. Ora ketok nek ngono ora ya ketok. Ora ketero. Aku rumah saku kaya main ning jero sepur ya. Penontonnya kaya numpak sepur kul gerbong. Nggih, wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah dipun timbali teng tlatah mriki melih. Lho, pun ping pindho. Oh, kalau pun bolak balik, oh, Mas. Ah, aku dal gareng gaul lo. Daerah pedalangan kene ki khususnya apa ki? Iki dalan infus iki. Iki lah gang infus to. Kok iso gang infus? Tak kono iki alamate pundi, Bu? Lah ya Tirta ki banyu sodo ki obat. Wow. Banyu sing ngandung obat ki infus. Iya. Ngono, iki infus iki Tirta Usada ki sabaku. Nggih. Nah, iki kene kecamatane Banyumanik. Yen sebelah kono Temlempar. Temlempar. Nek daleme penjenengan? Temlempar ki Tembalan. Tembalan. Lah ya Balang ki lak lempar. Ah, Tembalang koyo Temlempar. Oh, Tembalang, Balang-balangan ngono ya maksudnya. Lah ya yen kecamatanku Penguisan. Penguit biyen pedurungan bareng aku wis manggon ning kono dadi Penguisan. Ngono. Mare bocah saiki ra tau piknik. Healing to, healing. Ayo ben gaul sithik kaya ora. Healing. Healing ning endi wong healing ngene iki tanggapan ngene iki wis padha karo healing lho, Dik. Kandhane. Oh, ngiras-ngiras ya. Heeh. Iki lho. Aku mulo kepengin dadi dalangi ngene iki. Ngapa-ngapa? Pokoke anggere wis jejer siji adegan pertama terus udah tudut tok ngene iki. Kamangka cek cilik ya, ya wis sudut ya. Lho, ning cilik umure ning iki ora iki ora akeh lho. Bahkan arang-arang bahkan 1001. Orang sing kewahyon kaya Mas Yusuf iki. Ya iki. Dudu sanak dudu pak kadang aku kaya nonton almarhum le. Almarhum sinten lho kok? Almarhum Seno Nugroho iki jan plek kaya kowe. Nggih. Wis leres gitu. Lah muga-muga nggon ngonone aja tiru ya le. Nggon ngonone iki apa, Pak? Wae, oh sesuk tak kandhani ya. Boten konangan wong. Iki kewahyon, Nduk. Dalam kewahyon iki ya Mas Yusuf iki. Nggih. Lah mengko kula niku jane tiyang ajar mung nyoba-nyoba lho kok. Delalahe dipun tampi dening para masyarakat mriku nggih. Alhamdulillah kula syukuri, Mbah. Niki nang saestu lho, Pak De. Ngefans sekali kula kalih Mas Yusuf niki. Wah, aku sing ngefans karo jenengan kok. Aku ki ngefans karo Mas Yusuf. Aku jane yo ngefans ning terus dadi ora ngefans. Lah nyapa? Ora tau ngejak. Padha. Ya lagi iki tapi sing ngejak ya sing dhewe omah ya to? Sing ngejak Pak Hanafi. Pak Hanafi ya. Udo Mas Yusuf dhewe ya. Wah Yusuf ora tau ngejak. Ora tau dhewe sing dijak wong kono kan. Ya kan kok tenan lho. Ngene Mbak nih kan. Nek kon ngejak engko anu WA, calling WA wae. Angon arep kontak iki mayang aneh kene ayo melu ngene. Ayo. Tak omongi ya. Pripun? Aku ki yo mantan mafia. Heeh. Dadi jurus-jurus ngono ki aku sapale. Perkara job kok njaluk WA, WA. Ya WA manajere wis. Kowe ngejak niken melalui aku. Oh nggih, siap, siap. Lah ngopo kok gak WA-an aku dhewe? WA-ne Mas Yusuf dikene WA aku ngono. WA aku kan ngebokke WA-mu ngono. Lah WA aku. Lah WA-ne sampean wis bosokno. Kedal warsa iki ta. Wis ganti ya ya, nomere ganti. Wingi bar tak gosok minyak zaitun. Wah, aku omong karo bocah-bocah ngene iki. WA, DWA. Lah ya WA. WhatsApp kuwi lho WhatsApp. WhatsApp.
WhatsApp ini ya memang WA ki WhatsApp. Ya. Dadi ning tembunge aja WA-mu dilebokke WA aku. Lah Mas Yusuf sing ngomong ngono lho kan aku WA aku dikene nggone Mas Yusuf, Mas kan nomere sing diwandha kuwi malah lebok-lebokan apa? Lah lah nglebokke nomer ning HP kok. Lho. Lah ya sampeyan berarti sing salah paham ya, tuwek salah paham. Ndak boleh berpikiran kotor. Itu namanya Victor. Pikiran kotor. Kira-kira WA-ne budemu sik iso teleponi dhek aku. Lah apa teko budheku bareng? Lah aku ki wis tuwa ngerjak omong kaya ngono ki ora genah pikiranku le. Eh, ngene lho. Kita tuh di sini ikut bersyukur karena okay. Pak Hanafi telah membuka tempat kos. Wow. Apa? Soale koyen malaria mbok aja nang pojok. Wong jamongan menggeh-menggeh. Lah, ini dibuka untuk kos-kosan yang ketiga. Waduh. Chapter 3. Ketik non chapter 3. Kecek. Pakde radi mri. Rene bae, Pakde. Eh, kowe engko yen nang kono ora dibayar malah bayar lho. Dene. Aku kepethuk niken iki sesuk kok bali 20 tahun kepungkur. Adure padha, adure. Nah, adure padha ning ya iki ikut bersyukur Pak Nafi telah membuka tempat kosnya yang ketiga. Alhamdulillah. Karena yang pertama itu di daerah Yana Kairu lho ki. Nggih. Sing kos-kosan pertama kuwi diteke ning daerah kira-kira kuwi. Kuwi Mbok Menowo. Oh, piye to jane ngerti tenan apa ndak? Sing duwe iki Pak Anafi aja takon aku. Sing genahe teng pundi? Wonten pundi, Pak? Mantasi. Bekasi. Lah ya Bekasi iki mantan. Wah. Mantasi, terus yang kedua iki ning BSB. BSB iki ya Semarang uga yang ketiga sini. Oh nggih. Wow, alhamdulillah. Jenenge Jelita. Kose. Jenenge Jelita kuwi tegese ana. Napa? Je iki jelas ini tempat untuk kos-kosan. Nggih. Li. Aku suka Li. Li ku piye? Maksudnya terjemane sampean Li, nek mau ya apik ngono lho. Kopengi budhemu tak takonane. Seneng porah ya. Li, lihatlah betapa bersih dan rapinya tempat itu. Nah, nelok tapi tampak nyaman dan aman untuk tempat kos. Tepuk tangannya. Itu cerita. Jan mletik tenan. Lho aku ki ning ndi kulino ngonceki ya. Oh, ngonceki jajal Pak Has. Hanaswi. Pak Hanafi, nuwun pangapunten, Pak. Coba dake sabun, Mbak. Hanafi. Hati halal semua harta yang dimilikinya. Nah, nafasnya untuk beribadah. Nggih. Fi. Oh ya fi. Wi. Iki ora gadeng sing muni fi iki wong ayu ya tak lek. Finansialnya sebagian besar untuk sedekah. Luar biasa. Alhamdulillah. Nek iki ya sedekah dono rasa gawe tontonan nyenengke piyayi kene. Betul. Wow. Iki Yusuf. Sop. Ya Yu. Ye. Yu nek aku ngerti sup iki lho, sup iki sup ayam apa sup apa? Yusuf yuki Yuswani sih muda. Sup. Suki iki sumate nipe to. Suki sugih sanggit sugih carita mergo dalan. Amin nggih. Terus fi familiar bocah. Niken. Nah saiki dionceki iki. Nika N S A L I N D R Y. Niken Salindri. Ni. Sik niken tak uncekane sik ya. Dionceki ning kene. Ya aja dawa-dawa niken wae lho. Ya niken niken. Niken. Nengetke napa? Niki niate ning di papan hibur sing mirsani. Nggih. Ken. Ken napa-napa purun waton dibayar. Oh iya. Wah, ya tidak semurah itu Ferguson. Maksudnya dalam apa? Ya ndak mau aku. Emang gue cewek apaan?
maksudnya dalam rangka menghibur di atas panggung. Jangan kau kok nyanyi kue jatil ya oke apa wae oke suarane apik pawane becik rupane ayu. Lah gurune sapa sih? Mbah. Lah. Lah gurumu sapa? Sampeyan kok. Engko darake aku sombong kan. Aja diketok-ketokke. Wong anak kowe bodoh kok kowe pinter. Anak kowe malah blas ora iso nembang, ora iso joget. Amarga mboten diturunke kok ya. Pakde, pakde. Apa? Iki ndongakne kagem Bapak Hanafi. Hanafi. Kalian Ibu Hanafi? Nggih. Nggih. Nggih, didoakan semoga semakin jaya selamanya. Amin. Sing penting sehat selalu. Amin. Panjang umure. Betul. Dipun paringi rezeki kang kathah barokah ora ana kang malah kebak. Nggih. Mergo harus didongake. Beliau itu termasuk manusia yang tebal imannya. Iya. Makanya aku sering ngonceki apa to tegese tasakuran. Nggih, napa ning? Takwi tandanya orang yang tebal imannya. Jangankan diberi rezeki, diberi penyakit pun tetap bersyukur karena Allah menguji umatnya tidak akan melebihi kapasitas umatnya. Nggih, leres. Makanya dia bersyukur. Pokoke titikane gampang. Wong sing bersyukur kuwi imane tebal, ning wong sing imane ora tebal ki titikane gampang. Napa? Yen wong lanang semakin kaya semakin nakal, ning yen wong wedok semakin nakal semakin kaya. Ya padha wae kuwi. Ya ora padha. Bentene napa? Kok iso? Ya kuwi profesine beda. Wis pikirin dhek wae ya urung nyandak marai. Nah aku nyandak kok aku. Oh nyandak? Nggih. Oh ya nakal berarti kowe. Dadi kuita sah-sahnya kalau diketahui orang banyak seperti malam hari ini Pak Hanafi syukuran sing mengetahui orang banyak. Kurang adol kalau tidak dibarengi dengan ini tirakatan. Nggih. Anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang ditunggu-tunggu. Ini tetap walaupun bagaimana manusia itu diperkenankan untuk meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Leres. Ngono. Ya. Ngerti ra? Nggih. Ku perkara ngene iki syukuran iki gaweanku. Tak syukuri mlebu gethuk barang ngene iki mau tak syukuri pokoke. Mlebu gethuk apa ta? Gethuk kuwi sumbere lagu. Oh sore-sore Padang boleh. Kuwi sumbere lagu campur sari. Kowe campur sari apa? Sing biyen aku apa sing suwe ora tau metu. Nggih. Heeh. Kuwi lagu apa? Gethuk liyane gethuk apa? Campur liani sari. Liyane gethuk nganu. Sing suwe ora metu-metu. Apa? Sing suwe ora tau metu ki nganu. Aja dipleroki. Ngono-ngono kuwi ta? Hah, aku kuwi ora lagu campur sari. Oh iya, Deng. Apa ya? Wis sesuk go PR wae. Nggih. Kok mikir ngenteni mikirmu kok suimen? Wong jam 12. Santri pekok, mangku purel. Apa? Aku ora tau tak apalke. Mangku purel ora tau tak apalke. Mangku mbok demu wae kabotan kok. Mangku wis bakune iki sumbere lagu. Nggih. Nah, mula kudu diwet-wet. Biasane lebih apa kuwi lebih awet lagu-lagu. Nggih. Buktine nganti saiki gethuk ya tetep metu. Nggih. Ngono. Ning genten sing suwe ra metu-metu nggih enten. Wis biasane ora cocok. Kowe kowe arahmu arep ngono to. Perkara kok ngono wis sanggitku le. Nggih. Ya. Nggih. Ya. Iki piyayi kene iki. Mohon izin Mas Yusuf. Monggo. Iki neng kene iki ngenteni suara niken karo polahe niken. Ah, polahe berat-berat apa jenenge? Kok berat? Lah ya kowe. Mah ta. Apa? Ah, ngono wae mah. Apa Pakde? Sing suwe ra tau Banyuwanginan mawon. Oh nggih. Banyuwangi iki kadoan kene iki Banyumane. Sing cedhak wae aja Banyuwangi. Paling ado ya Banyu Biru ngono lah. Apa kuwi nggon apa? Kuwi ya nggon desa, kecamatan. Ah, nggon ngono kuwi ngono. Sing lagu kira-kira kuwi polah apa? Ya kuwi Banyuwanginan wae. Kan aku teko Jawa Timur to. Nggih. Iki termasuk Jawa Tengah. Jawa Tengah. Ya, diparing sing kasar wae. Nggih, mangga. Napa tembange? Sing kasar. Mayat mayong.
sing kasar aja halus Mas, yen halus ki. Halus ki siwir. Plinthi. Nanirino. Telundan, kleru ya ora ngono ya. Ora. Engko sampean sing sing ngumpul ngono kae lho. Oke. Iya, iya. Ya. Saben bengi. Ya. Tony, kowe lindik sing nah Tony. Sopo pegedarmu jenenge apa? Hayu, Hayu. Ayo. Kok Tony? Tony Suhayu. Oh ya. Kuwi ceking kok ya jenenge. Gon Ronaldo Wati ya. Mandiat mayan emang. Aja dibalik, aja dibalik. Sik Mas. Tak ngematke sik. Lah ngomong ki ngematke iramane. Ngematke sing arep apa sing mburi? Eh, ngarep ra ketok. Aku sak entuke yo. Ora pas. Ngene iki lho anggar aku ora tau mbok jak ngene iki ora tau. Ora tau sepel. Kene lagi ngeden kono wis blok sacek kok. Sing joget aku kok sing nafsu kowe to, Mas. Ora ngono, arep dipaske jenengan obah wae kok. Oh, kudu orang itu obah ya. Oh, sorry Mac. Kudu obah apa ya meleset. Iya. Suarane tak kira ngendangi itu. Sapa kayak orang jenenge sapa? Loh. Sukir. Suker. Yo. Yo. Suker ngarepane pecel. Ya. Kending belam pinter jangan sukir kae. Wis. Wis, engko tak jak ning KBRI le. Ah. Loh, ngopo? KBRI. Napa niku? Kali Banteng belok kiri. Wong takon dalan. Urung ngerti sesuk kowe tak jak dhewe kok. Okay. Nggih. Ngerti ku mung banu. Ya. Nyara. Aku lagi iki lho mekekeh kok. Pak ajrok iki. Beda. Hah, ngene iki lho. Ngene iki mak cereng. Temen nyangger lek pokoke jegleng aku iki penak. Aku krungu mak klothok, opo kan. Rumangsamu nggonku iki kaleng ngono iki. Ora, mak klothok iki swara panggung iki lho dijloki iso. Aduh. Mangsamu apa aku ning gigi gebol omplong opo ya. Omak klotok lho. Lato-lato. Piye wih, miring ini nak, miring ini. Kowe kok apa-apa enak terus. Ayo dene apa-apa dirasake ya mesti apa-apa enak. Nek sampean ki rada lemes lho garae. Kok iso? Wis tuwek.
Mau kuwi mergo sok ora sok ngunjuk jamu tetes herbal biomoringa. Aku yo jane iki arep kepethuk niken iki wis ngombe pil anu kuku bima. Kayak minuman kok ya ora pil kok ya. Kayak minuman ora pil kae. Oh, minuman. Minuman. Lah mau dicai karo bojoku nyong ngombe sik. Iya. Apa kuku bima? Kuku bima. Tak ombe katut sak jempole. Kayak ngene iki ta iki. Iya. Pakde, akar sinen-sinen iki dong guyu apa? Apa? Sampeyan iki wis tuwa ya ta? Heeh. Wis mambu lah kok dirubung laler. Orang ngawur lho. Wong sing dirubung laler kuwi malah umure dawa. Mergo malaikat pencabut nyawa arep jiko mambu. Mundur ora sida, malah sing wangi-wangi iki cepet. Oke, iki wah lu tau terjemahan mati. Ande. Maksud e iki mambu rong adus ngono kae lho kan. Biasanya gue ngaduh ke kan ditemploki laler ngono. Aku ki mau ngerti yang pasang aku bengi ki kowe ki banyu rongkol tak entek ki dhewe. Lah ngopo? Loh, ngono aku ki banyu lak suple, Mas. Nggih. Lho piyayi ki mandi banyune tuku. Lah jenengan yo tumbas. Tuku lho wong kene ki piyayi kok. Gagalan mampu. Padake ecek-ecek. Iya, iya. Adus mergo yo pame mati. Wong senane nek sak ana-anane dirubung laler yo tetep kudu gelem. Iya no. Mergo anane goraku ya. Aja cengeng-cengeng iki golek duit lho iki. Golek duit kok cengeng-cengeng. Iya. Lah jane golek duit ta dhewe iki yo nglawak lho diguyu kok. Ya dilanjut. Orang ya. Aja mbok tokno. Lho, mojot jarike mojot. Galen-galen. Buka sik jarike. Endak.
Yusuf. Suaranya ya mahu. Iya. Iya mak. Iya. Matur nuwun. Ya. Tes. Iki salah strategi. Salah strategi berapa? Main yang Semarang ini kuto panas. Mas Yoke niki tempatnya dhuwur. Nggih. Ning panas. Lagune sepisan kok iki. Kingkos dong enggak gledek kabeh. Pupure kang aku bobor. Pupure ta? Pupure. Ora niku tak takon niku le putih niku ngangge napa?
Putihe nang nyangi napa? Putihe jenenge Singwit. Siwit. Kowe mesti takon Singwit iki apa ngono lah. Heeh. Singwit iki tukune ning toko bangunan. Oh, anu semen putih ta? Dudu. Lah napa? Iki yen dikeki thinner dadine cet. Cet. Kuwi miturut sing dodol. Okay. Iki tunggale sing digo mulas-mulas ngene iki lho, Mas. Oh, gondasari biasane. Nah, iki Singwit. Nggih. Okay. Iki tak ganti rego larang ya ora apik ya sing ngene iki. Natural ning dadi nyeni. Nggih, nggih. Nadyan resikone ya yen kemringet kaya bengi iki. Mboten napa-napa lah niku amit sewu nggih niki-niki. Pun dledek ah niku. Lho ya ora apa-apa ki ngetokke yen nyambut gawe ku ki ora totalitas. Ah, ora total tok ya aku wae ya tergantung. Kok total. Nggih. Dadi nyambut gawe ora separuh-separuh, harus okay. Penuh. Nanti Jo. Niku nguyuan kok, Mbah. Niku nguyuan tenan. Apa sok meneh dicopot ya nyambut gawe. Dasare niku nguyuan. Iya. Ya wong jenenge manusia kok. Ning pancen saking senengku ditimbali Pak Anafi sowan rene iki wah luar biasa. Tak katok-katoke tur dasare yo suwe ra tau sobo Semarang, Mas. Nggih. Latihan iki kutoku dhewe ning aku pentas ning Semarang iki ora mung arang-arang, lete aduh. Kebanyakan malah teng luar Semarang. Teng luar Semarang. Nah, mereka luar biasa, pancen mendunia dan menasional minan mereka. Yo ora ya wis cukupan ngono wae. Aja dhuwur-dhuwur kok ndak kejungkel. Nggih. Ya ning paling tidak masih ada seperti orang-orang seperti Bapak Anafi, Piai kaya Pak Anafi disyukuri. Alhamdulillah. Anjir. Apapun bentuknya, apapun yang terpenting perhatian beliau kepada kita semua. Leras, leras. Selamat untuk pembukaan jelita 3 di wilayah ini. Nggih, matur sembah nuwun. Anu, kula iki ngefans kali panjenengan kecilik lho. Zaman 2012 panjenengan kemutan boten nalikane nderekke Ki Haji Anom Suroto teng lapangan Barepan. Barepan kae. Heeh. Kowe wis lair? Lah iya ampun. Wes ana to? Lah kula iki nonton mereka ngasih tuku kasete, kaset bajakan niku. Tuku bajakan kok sombong. Lho kan kula ngefan lan panjenengan ngoten lho. Ya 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 ngefan-ngefan saiki iki laris yo aja-aja. Nggih, nggih. Wes pokoke kula rekomendasi ngene. Aja omong gareng ki larang. Nggih. Larang kaya ngopo yen seneng yo tetep dituku. Ku murah kaya ngopo yen ora seneng ya dikele-kele diguwang. Nggih. Lah kaya awakmu ki yen kepengin iki ora iki mung cerita. Nggih, nggih. Dalang ki yen kepengin laris mundhak regane. Nggih. Kuwi ngejak aku. Niku anu pun terbukti kathah niku. Wis. Mergo iso nggo strategi ngundhakke regamu kanthi gondelan dagelane. Oke. Okay. Kuwi strategi dagang. Oh, wow. Misale niki, pinten Mas teng Semarang 100. Lho kok larang timen kali Mbah Gareng. Nah, ya ra. Oke, okay, oke. Okay. Kuwi gene kuwi ya wis pinter ngapusi. Oke, Mas tak yani sebelum mau ngajari ngapusi. Lho. Lho apus-apus ning lak apus-apus sing sembodo. Okay. Artinya dijoli karo karya. Nggih. Okay. Mula tak pujekke kowe aja mung dadi dalang laris, kowe dadi dalang sing payu. Amin amin. Apa tegese laris karo payu? Laris kuwi sesasi tanggapane iso 30 dina. Okay. Ning entuke gur 10. Ning yen payu sesasi tanggapamu gur 10. Kali pengen tokmu punjul seko 10. Nggih. Mula dadi dalang payu. Tak kira nek mula dadi dalang larang ngono. Larang kuwi kata kasare, kata aluse payu. Larang. Larang kuwi urung karuan payu ning yen payu kuwi mesti dituku. Nggih. Ngono. Nggih, Mbak, nggih, Mbak, nggih. Ini tak ajari ngene ora ngejak meneh sesuk santet tenan kowe. Tak balekke. Tak balek. Aku pindah alamat kok.
baleke ngendi? Ah ngono kuwi nganti kaya GPS kaya HP. Ora iki yo, mumpung ketemu kowe kok, Le. Leres, Mbak, leres. Ya aku kuwi saiki ora dagelan statusku. Lan apa? Ning dinggon aku statusku saiki dudu dagelan ning baby sister. Loh. Momong Salindri, momong kowe iki lak baby sister. Baby. Bayi-bayi iki, bayi-bayi. Bayi-bayi. Nggih. Kowe urung lahir kuwi aku wis wah nakal wis nakal. Wah. Wis mbolongi apa-apa. Pokoke ada kesempatan, siap. Ada rakan ada kesempatan mangkat. Nih alhamdulillah karo Gusti Allah diparingi dalan aku mertobat. Alhamdulillah nggih. Nggih, mertobat muga-muga ora kumpul wong-wong kaya kowe iki. Loh, jare kon ngejak. Ya nyambut gawe ning hariane dhewe-dhewe. Nggih, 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 nggih. Aku ngerti kowe iki nakal-nakal kelas 1 SMA iki nakal-nakale. Andane kok. Kaku itu kaya ngoco awakku dhewe. Pripun? Aku biyen SMA kelas 1 SMA biyen rambutku semene lho, Le. Nggih. Yen mlebu sekolah niku tak ore ning jaba klambi karo kepala sekolahku ra wani nyeneni. Gareng aku biyen wisan. Nggih. Reng. Klambimu aja apa rambutmu aja tokke marah-mari kancane. Oh nggih, Pak. Tak lempit reboke mburi apa jero klambi. Klambi nggih. Bleng ngene. Ku tekan kelas ore meneh. Ndak ayune wisik ya. Ora caturan. Guyon-guyon, Bang. Ora iso, kowe kebacut. Dak iso guyon ki terus arep. Aku mbiyen aku ngapusi golongan kok ngono meh katut to. Nggih. Jadi niki alam-alaman Mas mumpung ditimbali Pak Anapi dipirsani piyai pedalangan. Leres. Panjenengan dalam muda yang potensial kula dongake minimal bisa menyambung keberadaan wayang kulit di Indonesia ini. Nggih, amin amin. Yo. Ah wonten mriki menika nggih. Wonten ing kalurahan pedalangan mriku ugi berbasis agama wonten mriki mriku wonten pondok pesantren. Nah, panjenenganipun Bapak Haji Hanafi mriku ugi asring apa ngaji ngalap berkah kalian Habib Lutfi ya. Makanya ora ketang sithik aku yo siar. Nggih. Yo kaya sing tak omongke. Selagi masih muda mari kita beribadah yang baik dan benar. Leras. Berbuat pun berperilaku pun yang baik dan benar seperti sing tak katakan dulu itu. Nggih. Aku menguraikan kata mati iki ujube ora nyumpahi ning kepengin ngelingke bocah nom-nom. Nggih. Ngono kaya kowe iki kudu ngerti tegese mati. Napa niku? Mati iki uripe apa? M M kuwi manusia semua mengalaminya karena itu takdir ora ana sing iso selak. Nggih. Ya ora? Leres, leres. A. Akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui. T. T iki sing penting mbok rungokke. T. Tidak harus sakit dulu, tidak harus yang tua dulu. Oh nggih. Ini semua rahasia ilahi. Masih kowe iki isih enom kudu beribadah mergo sewaktu-waktu kowe bisa ditimbali. Nggih. Ngono kok dareki nyumpahi. Mboten niku mboten nyumpahi niku ki apa pitutur sing apik ki pemot ngaten lho. Nah, mula niki sithik-sithik ndelek siar Mas. Nggih, leres. Nggih niki diderekke kali sinden-sinden panjenengan sinten mawon niki? Ah niki saking mriki. Mang kenalan dhewe sing mriki niki. Mbak. Mbak. Kok sik njipuk mic ngono. Oh. Nami sampean sinten? Kula Anggi. Sinten? Anggi. Anggi. Mbak Anggi. Anggi-anggi ora bener. Omahmu ndi, Nduk? Kula Gunung Kidul. Gunung Kidul, tanggaku niki. Gunung Kidul. Nggih. Aduh. Sik sekolah. Pun lulus. Wis lulus saka ngendi? Saking sekolahan. Lah iya apa? Apa lulus kok sumur? Apa kleru ning jawab? Lulus ki maksudnya lulus sekolah SMA apa lulus universitas? Ora. Apa lulus SMP kok lulus ning sekolahan? Ora ana lulus kok sumur iki. Lah kula nek mboten sekolah ngendi, Dok? Yen. Saking AKN. Oh AKN. Ngertos? Kuwi apa? Ripen to? Ora ngerti. AKN ki apa?
Akademi Komunitas Negeri Seni dan Budaya Yogyakarta. Kuwi bangsa apa kuwi? Loh, sekolahan perguruan tinggi. Wis ngerti sekolahan. Heeh. Tegese jurusane iki apa? Spesifik. Seni. Spesifike seni. Seni. Oh, ya. Iki pas ya. Lulusan seni saiki dadi sindene Mas Yusuf. Nggih. Nuwun sewu. Wis dibojo apa rum? Dereng, ajeng madoske napa pripun? Loh, timbangane goleke alung tak go dhewe. Ajeng nambah napa? Loh wong jodoh kok kon goleke, jodohe kreativitase dhewe-dhewe. Wis mampu aku gumantung mungsuhe kok. Nganggo obat e. Obat abet. Ya, sing ngono sing. Jenengmu sapa, Nduk, sayang? Ya. Nah, iki bojone wong ku sa. Kula Yanti. Yanti, saka ngendi? Saking Gunung Kidul. Kowe ya sekolah mau wetan mau. Sekolah. Kok ngendi, Nduk? Mali kula lapun dangu. Ki dhisik SMP, lulus SMP ora gelem neruske sekolah milih rabi. Kreatif to? Sik ora ditakoni sekolah ngendi kok lali. Kowe mbiyen sekolah apa mendem? Lali kok pon dangu kula. Oh wis suwe. Kan statusmu saiki di bojo. Status. Mpun. Wis di bojo? Pun. Oh ya wis ganti pilih. Aku yang ngomong-ngomongan karo wong di bojo ki wedi diarani nerak pagrayu. Mboten apa-apa iki kan profesionalitas. Profesional ya wong liya bojoku ndak mau tahu. Ngene iki tekan omah gecek aku disaduk ya. Saduk. Jeneng ya. Wes jenengmu sapa? Lah iki. Ki alus iki. Kula Niken, Om. Niken ya iki mau. Ya. Kowe Niken sapa? Kula iki Niken Salindri, kowe Niken Gedhok Lindri. Niken Seledri. Niken Seledri. Kula Niken Asia. Asia saka ngendi sayang? Saking Gunung Kidul. Gunung Kidul kowe Gunung Kidul. Nggih. Okay. Gunung Kidul. Isih sekolah? Rong sekolah. Syukur. Mboten mung sekolah, pun rong sekolah. Syukur. Iki pinter ngeles kok iki kok. Ora ngeles tok privat barang. Ya, oh, maksudnya iki wis lulus. Sampun. Wis di bojo. Sampun. Sisi-sisi gede. Nah, iki rong de bojo, Mbah. Nggih. Iki rong de bojo iki. Jenengmu sapa, Dok, sayang? Via. Oh, kaya wong lanang, kaya wong lanang. Aja kaget dengan aja kaget tenan. Iki pita suarane baru prasi aja. Kuwi dhisik iki kaya lenggan aku biyen ya ngono kuwi. Wedok lu baru yo. Via. Jenengmu? Sepul ngetulang. Via. Ya. Saka ngendi? Gunung Kidul. Gunung Kidul. Nggih. Mbok sok meneh yen masuk angin rasa melu. Niki dasaran iki ngoten. Kowe iki nyuara apa glegeken? Gunung Kidul. Nggih. Wis lulus kowe mesti. Nggih. Sekolah. Nggih. Terus iki jujuk kowe wis duwe anak. Nembe setunggal. Lagi loro. Nembe setunggal. Lah ya lagi siji. Nggih. Pripun? Siji kono, siji kene. Butuh donatur apa ora? Nek sakniki dereng. Nginjang kula WA. Wis sesuk-sesuk di WA. Iki ngejane tawa nek iki Mbah aja kaget. Iki padu tenan iki. Kandhani. Pedak iso bojoku nyekel HP kok buka. Terus ngono kontake dheweke piye? Nggih. Aja WA. Lah terus? Miset. Saiki iki yo nganu yo. Apa surat ketok yen wong kuno ngono. Aja nduk, aja ya. Lah terus napa? Ya engko wae ya. Oh. Nggih. Kok rambungan. Kok bar main ya? Nggih. Aja mlayu lho, Mbah. Ora sudi kowe ngundang Mbah kok. Ya om apa piye jare pengen IV. Ah, oh, bocah seneng karo bal yane ngeleti apa meneh. Ngundang ya kepenake ya sayang. Nggih. Ayen iki bawa iki praupan kalem iki. Iki jek prawan nek iki. Jenengmu sapa? Kula Yoga. Yo tenan ta. Sing wis kanggo karo urung iki ta. Kanggo napane? Maksudnya kanggo suarane karo durung lho. Kowe lak ket mau urung nyuar.
jenengmu siapa jenengmu? Yoga. Mantan Panglima TNI. Tuh, Yoga. Pak iso mantan Panglima. Oh, kayak Pak Yoda ding ya. Beda. Daleme ndi, Nduk, sayang? Kula Magelang. Asline Wonosari. Sakniki teng Magelang. Gunung Kidul. Magelang. Nggih. Saiki ning Wonosari. Asline Gunung Kidul. Sakniki teng Magelang. Jane penduduk Indonesia apa dudu? Tese Indonesia. Omahmu. Magelang. Sakniki nggih. Terus Wonosari? Asline Gunung Kidul. Nggih, Wonosari Gunung Kidul. Ngono lho Mbah, mudeng ora Mbah? Disambung Mbah. Piye-piye iki piye? Niku asli kelahiran Gunung Kidul. Wonosari Magelang kelahirane. Wonosari iki kabupatene Gunung Kidul. Kok sik kelahirane Gunung Kidul, tapi daleme teng Magelang. Omahe ngendi? Magelang. Gunung Kidul. Kowe iki dhewe anak buah kok ora apal. Omahe ndi? Omahe mbokne kuwi Gunung Kidul. Angel, sok marake butur pidagon weh. Ayo. Ya wis ora apa-apa kepenake ya Yuda. Kok yoga? Yoga, Mbak. Lah ya omongane wong tuwek iki kleru ora kena. Ya yoga kepenake ya saya. Nggih. Sedikit berkumis. Wong wedok ki angger sedikit berkumis setia. Setia setiap saat reksona. Malah iklan. Nggih, sinten panjenengan Mbak Yu? Sugendalu Pak D. Ah, ngenom ke sidik mau Mbak. Nggih Sugendalu, naminipun sinten? Dalem Tia. Tia. Nggih. Tia kemawon menapa wonten ganepanipun? Tia kemawon. Tia aos. Saking pundi? Saking Gunung Kidul. Gunung Kidul, Gunung Kidul. Kula mboten satanglet genah ketok panjenengan pun kagungan garwa. Sampun. Sampun manak pinten? Sampun pengkal. Wis dreng. Garenge kepo kalau. Garenge. Aku biyen pancen melu kempo. Kepo. Kepo. Oh tak kira kempo. Nggih. Matur sembah nuwun nggih Mbak Yu sampun rawuh wonten tlatah mriki gawe ngaken swasana. Nggih. Matur nuwun. Panjenengan sinten Ibu? Loh, arep mantune dhewe kok ora apa lho. Sapa? Iki bojone Gareng Tralala ana girine lho. Kowe kilap kowe. Karo bapak moro tuwa. Sik. Gareng Tralala sing biyen apa sing saiki? Sing saiki. Bojone saiki. Gareng Sangkuriang kae lho. Lah ya iki bojone sing saiki. Iki ceritane nang gone kono ninggal katrok tulisane SMP Muhammadiyah Mundilan. Tuwuh damar sing kenong. Ora iki bojone Tralala saiki. Sing dhisik, ha saiki wis ora. Lho saiki iki entuk putu kowe. Lah ya tak tuk nek ngono wis kono alamat. Tralala iki bareng ketoke pae. Niki putu sampean wong edan iki aku. Wong anak kok ngepek putu. Nggih, jenengmu sapa Nduk sayang? Kula Tarni, Mas. Hah? Kula Tarni, Mas. Tarni, Mas. Oh. Nggih. Adine Marimas. Nggih. Minuman. Nggih, nggih. Jenengan iki dinomke lho diceluk Mas, ngoten lho. Aku mah yen dinomke wong malah wedi kok. Mesti ana sing diarah. Nggih. Saking pundi dalemipun? Gunung Kidul. Gunung Kidul. Leres. Rien mantanipun Tralala. Nggih tuwuh damar. Nggih mboten napa-napa, lelakon wajibe mung dilakoni. Nggih. Nggih. Kan sekecaken njaluk tisune nduk, awakku dledek kabeh ra iku. Tisu. Malah nangis. Iya. Tekan dindi. Lagi setengah mateng. Aku ngomongan karo sinden iso nrocos kabeh. Kelingan aku kelingan sing iya-iya. Sing ora-ora kok sing yo. Iya kok ora. Iya. Wah, mah. Ngapa? Tataan lawas. Kerep temu. Padahal ya wajib dimene apa ki dimene adil. Heeh. Naminipun sinten Mbak Yu? Nggih, Mbok pilih sampun kesupen Mas Gareng. Nggih. Kula Lilia. Lilia. Nggih, tangganipun Bu Yati Pesek. Nggih, Mbak Lili iki biyen kerep kepethuk. Nggih. Nggih, Nasring. Sakniki ya kepethuk. Ora ya delalah kersane ngalah rezekine bengi iki kepethuk. Nggih. Mbak Lili. Mesinipun mboten Gunung Kidul nggih. Aslinipun Gunung Kidul. Oh, aslinipun Gunung Kidul ning Kalormin asring kalian Mbak Yati Pesek. Nggih.
Waduh, sekecaken Mbak Ayu rawani aku. Are iki rawani aku. Lah priyen? Lah ya wong paling ora selevel. Oh. Loh. Dhuwur kono apa dhuwur jenengan? Ya aku sing gocek ngisor. Iya. Wes kuwi mau. Ki telat sajene kok piye ta kuwi? Lah priyen? Ora ditakoni jegureng tok iki. Ini jegureng ramadhani ini loh, nikah ini loh kok ngayu kok ulatai rata bersih lo dan dua pacar awe sokeh kok kok awe sokeh, awe duwe kok awe sokeh gelemo karo Yusuf aku sing wegah gue ini tak promosi ke kok masalahnya aduh, nek cerah mana ya loh, cinta itu tidak memandang jarak gelemo karo Yusuf, gue gampang dihapusi gampang dihapusi ke piye? Bu, bawa apa-apa ke manut gue masa? Iya, krono nyedal wis tak kemah ande mau dicedhaki nganu nganu orane saiki ora saiki ora saiki panas mau warming up oke Mas Yusuf wis duwe ora ora Yusuf karo pacare ning pacare wis diombeni antimo turu ning transitan kono wis kono kono mumpung ngono kesempatan bojo dalang ini kapan meneh ayo kono jane pacarku ya dalang lho tapi wih gampang ingon no kaya tapi apa pacarku kaya toh kaya harus tak pateni ya milio iki ingon-ingonan gampang apa? Ingon-ingonan ku ayo kaya sambel tumpang wis gelemok wis toh ayo wis kono kan ngapa iki kan ngapa aku wadih nek diomong nih diomong ke apa? Diomong nih yangku di? Kowe pacare Soleh Akbar ya. Iya. Kandhane kok. Wis ora apa-apa Mas awak dhewe lho. Kandhane. Kon selingkuh kan ora apa-apa sebelum janur kuning melengkung ya Mas ya. Sampeyan wis sampun gadah? Duwe apa? Pacar. Urung. Urung apa wis? Urung. Urung. Urung tak rabi maksudnya. Wis ora apa-apa padha duwe pacare ning lek ketemu ki yo ngene. Pilen arang-arang lho wong lanang ireng kaya bokong ceret ki. Iya lho kok bokong ceret ki. Oh bagus e kok ngene kok bokong ceret ki lho. Padake. Aku kuwi pokoke anu lah Agrisono pokoke tukang ngobong-ngobong. Ngopo kok aku ki ditotokne karo Mas Yusuf ki napa? Lho ya supaya klop sapa ngerti sok ben ketemu meneh nyambut gawe bareng. Amin. Mangkane to Mas. Nganu nomorku ki di-save. Lah apa wis WA aku? Neh? Apa wis WA aku? Wis ning sing balesi mbuh sapa ke wong wedok apa sapa tak telepono kae. Mbokku. Mbokmu apa iso balesi chat wis buyuten lho. Nuntul aso dadi es lho mamaku lho lho oh mamakmu cik nom oh mbokmu mbok nem mbok nem ya mbok mbok nom piye mbok nem mbok nem piye mbok nem ki mbokmu oh ya aku ra ya mbok we mamah oh pakanane paci we mamah ki diwaca oh ya wei oh ya kok sumpah lo merinding tenan kok ya. Sing ngomong sapa? Ketok wajah-wajah ora tau dicekel wong ayu iki ketok. Ora. Ora ya. Gelange iki kopel lo deloken to. Beda gedhe wekku. Yo apik wekku. Kuwi lo, kuwi lo nganggo. Kowe gunamu iki, gunamu ora iso luntur, gunaku iso. Kuwi le tuku ning TikTok shop ya. Cangkeme aja omong. Buka wingi. Iki Pak De, Pak De. Heeh. Ririn dari Mas Ciprut di Hong Kong minta lagu Bandul Kunci buat aku dan orang spesial di hatiku. Mas Kiyo tetap rendah hati ya. Tuhan selalu ada buatmu. Yang nembang Mbak Niken Salindri Sawer Kagem Kas Al 500.000. AL. Oh AL. AL ki apa? Ansor Laras. Oh. Nyanyi aku sing disawer kono. Nyanyi ki bagiane iki. Tapi aku gak iso lagune, Mas. Enggak iso. Oh iki wae sing iki wae. Ha iki iki lho iki. Ora kuwi dalang apa pegawe kantor pos nata surat. Wis maca layang kok ya, Mbak. Saking Pak Amin Yudi nyuwun cundamani nembang bandingan Salindri selamat ulta buat Pak Amin kagem Ibu Sutini sing tulung agung selamat hari ibu kasih sayangmu tak terhingga terima kasih atas bimbingannya sehat selalu
kagem grup Panda Q. Matur suwun sangpun maringi suplemen kagem kru AL. Mau dinaik susu iki nya. Oh iya, makasih ya. Arep sampean wis duwe tak naine. Iya ra. Iya ra. Kata-katamu sedikit tapi membuat aku kepengin. Rene. Pengen apa? Pengen nyusu, it. Iki lo, hei, ya. Info hei. Marah ke nganu ya? Iki mar, iki ane alkoholi. Eh? Ane alkoholi. Aku ora masalah. Aku cuma neng ane alkoholi. Guna aku neng umak kewis ke daluar soyo ya, tetep enak kok. Lo soyo suwe lah, yo soyo enak nih. Enak, malah. Wes ki gue kue bae. Aku ora kuat ngopi kalau ngomong. Makasih Mas Dalang. Sami-sami lagi. Yo ini sing kue sobek kan, kue nembang sing ujupin gue ngaturi sing maringi lagu atau sing nyerat. Iya. Ki pinangan ini apa? Cunda maning. Loh sakit. Sakit. Damel kamelan. Ganda. So. Duh top. Wes pokoknya ki yogo ki asal bayaran iso. Oh bes. Oh wes pokoknya orang nolak, wes ojo nolak mas. Pokoknya iso, iso. Orang kesan cuy rong milan kok nemo. Nah, ini ono notasi ini mbak. Ono notasi ini mbak. Iya, ayo, ayo kir, sugar. Ya. Ya.
Masya Allah. Karya popoi penggarape. Masih orang alat musik modern gamelan beso. Sing penting ki beduk karo jazz kuwi banter. Karo kendang. Kendang beduk jazz kuwi dasare sing beduk tejo kuwi cekatan kok. Tejo. Sulis. Ya sapa jenenge? Sulis. Tejo Tejo Sulistiono. Oh iya. Sulis bronjong ya. Lho ning lah ya cocok to, Ken. Cocok. Matok-matok masuk, masuk, masuk. Masuk, masuk. Apik iki, langka ngene iki. Ya ora langka, kabeh iki ya dalam rangka kabeh iki ngupaya upa. Nggih. Ngupaya apa piye? Tekesi ngupaya apa bertanggung jawab ana pundutan ya dilakoni. Akhirnya pengiritan. Ora ngirit. Ngetres. Iki memang sengaja ora nganggo alat-alat modern. Oh ngono. Heeh. Buat inovasi termasuk inovasi. Iya, tapi bagus seperti ini loh, Mas. Iya toh, nggih. Iki mau aku entuk titipan ko Pak Anafi ngersake gandrung. Oh nggih. Gandrung iki gandrungan maksudnya. Okay, gandrungan ki niken kon gandrung kale kowe lho he eh kowe kudune jawabmu aku mau bengi ngimpi apa ngono oh, baleni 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 niken bengi ki gandrung kale kowe duh aku mambengi mimpi apa kowe mesti kurang banter aku mau bengi ngimpi apa oh iya baleni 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 gandrung karo kowe duh aku mau bengi ngimpi apa mesti oh. Aku mambungi ratu runa. Ah ora, iki tenan iki pundutane Pak Nabi lho. Nggih. Okay. Gandrung. Gandrung. Pantese yen kowe gandrung karo Yusuf. Iya tul. Kersane. Aku nih gelem lakonane lho sing rada girap-girap ngene ta. Ora girap-girap. Sapa? Kok karo kowe ora gelem wingi kepethuk wedoan sikile ki wong kabeh wis dipangan kok. Gila. Layu kok. Oh ayu ya? Oh iya iya iya. Wes ta. Gandrung ki piye lho Pak De maksude? Roman, roman gandrung ki supaya sing lanang ternyuh lan tresno karo kowe, nyedaki pendekatan. Iki ning kene ya nek bantale babuk ya. Apa? Mas. Hah? Kowe yen bar wayangan nggo nandu dalange. Dalange lak lempoh. Wis tak bengok, tak iwangi kowe, tak iwangi. Pokoke ayo digandrung. Gandrunge piye? Ya nganggo tembang kena. Oh, bawa. Bawa ra melu Yusuf kok bawa. Maksudnya kan bawa tembang apa ngono lho, Mas. Oh, ijoan, ijoan. Terserah kowe iso. Sembarang, sembarang, sembarang. Sing iso ditibake kadung tresno ngono wae ya. Ya, iki. Ki nanti mawon bawa ki nanti, ki nanti. Ayo coba, Bang. Tunggu. Belok, Mas. Belok, belok. Tak tunggu ki belok, yen wis budal sik lha ki selendro. Mas, dalem dhewe. Ampun nganu lho, ampun grogi, ampun enten rasa-rasa sing rasa ngono lho, Mas. Rasa strawberry apa rasa coklat apa? Pokoke intine iki profesional saja gitu lho. Oh iya, bengi iki nyambut gawe. Bengi iki Yusuf ketok putih. Pucet. Ya ora. Wis to, ayo. Ayo. Masa ya bendina kan nyawang debok wae ya to. Nah, cepai saling. Nah, ngono. Nih ya ora kaya ning warung kopi ngono to. Sing romantis ayo, ayo Ken. Ada gandrung panggah nyekeli rokok terus jadi disekel ya aja rokok lho apa? Ya tangane no ya ini no kalau mana kemelinti ini di roman wong ayu udah tutup rokok jatah lho ayo dewele lalu disambut tuh ayo ayo kalau kaya sama ini apa tuh Mas? Jarum blek bener ketemu nganu ya tak buketi kuwi ya oh iya nek ulang aku ulang tahun.
Ulang tahunnya kapan ya? Tanggal 7. Tanggal 7 apa? Juli. Juli? Aku Juni deh. Deh Juli aku Juni. Gue nyedai. Eh? Nyedai Juni, Juli ini cedak. Berarti jodoh ya? Jodoh. Juni, Juli ini sok yang terapi kudune mulane Desember. Loh, kok bisa? Loh, nyelengi sih noleh. Iya. Gue modalmu apa kok orangnya? Pak Nafi makanya Yusuf buatan saat disangonin pun untuk bayaran jajar ini pun senengnya buatan umum mbak. Aku masih nampak kok. Oh, masih nampak kok, masih lunas kok. Oh, buatan situ pak. Ya. Ayo dia. Seliramu. Wes kok memorimu kebak aja video wae. Rawuh. Iki sawangane iki kaya film kuno, roman kok lugu. Roman ki ngadeg. Ya ora lah. Sing iki lho, delon to. Sing kiwa nyekel bokong, sing tengen nyekel ciduk. Kok ayo ilane yo anu tangki wonya kel bokong tengen nyekel tangan kok ciduk Pakde apa lagi wonya kel bokong sing stan nyekel ciduk berarti ngising bener bener nyenyek iki kok bahas ngono kuwi gilani lah kowe ora gelem ngadeg sop nggih padak bengi aku bengi iki iso mlaku to dalang kok wis ya lho lho kok ya aku ra digendhek ya Allah gak mau aku Roman ki ora tau nyekel mic kabel iki oke okay. Pripun Pak Dalang Bu no Bu Dalang oke okay. No. Pripun Bu Dalang iki Pak Dalang budalang ngono ya pomone ya ya Allah. So ta lek pomone dhewe wis rabi ya Mas Yusuf ya. Sampeyan dalang terus mari ngono sampeyan tak tunggoni nganti esuk ndahne ya ya Mas. Heeh. Ayo. Aku penyote kok. Eh lah. Pripun piye piye? Piye? Ya ditampani no ditampani. Oh iya. Ya kualek ta. Oh iya. Dia sing garwane wong kathah. Eh. Masamu bojomu arisan kowe. Heeh. Garwaning sun. Dia jeng garwaning sun. Ya. Ki nek ra dikon ya ora ngene iki. Kok sih aku tak gawe parfum dhisik ya. Aku men disayang karo Mas Yusuf tong menawa aku kok dicium. Ya ora ning kene. Ora ning buting kok ya, Mas. Wes. Pakde jajal to Pakde ampunen to. Oh. Wis wangi ya. Kargo itu ambune tok. Jajal. Yo. Sok kapan kowe iso ngono sok kapan meneh. Ana kesempatan cia. Oke. Oh ngono ya. Eh kuale sing ana ning arep. Heh. Sing ana sing digandeng kok mburi. Waduh. Wah. Jajal dicontoni dhisik, dicontoni dhisik. Contoni, contoni. Ngene, tak sotinge ngene. Ngene iki lho, wong gandeng karo wong wedok iki kiwa, posisine wong wedok kiwa. Lho, jal mlaku tak ruwi. Kowe Mbak Nike. Injih Mas Yusuf. Tumbasan pinten iki, Pak? Ah, Yusuf TLK. Telek. Ada kecelengan loh. Ya. Ah coba ditirui. Ya ki mlaku ngono rek. Eh, sing taruh sapa ki? Aku ngono e baleni. Eh, Yusuf. Eh, Pak Sigare. Eh, karo sapa le? Niki kalih bojo kula. Eh, bojo kula. Entek pirang omah. Kok entek pirang omah to? Wong kok ngene cuk kene iki ra tambel akeh ora mungkin. Sederhana iki. Oh, wong wedok sederhana iki koyo aku. Oh iya. Cinta tidak memandang wajah dan kok wajahmu Mas
Yusuf bagusnya kaya ngene to delono ya. Kandhane kok. Kowe engko sesasi ora raup nganti besisi. Kok dilapi to, Mas? Enggak kemoto-moto. Alah kemati, pe ono ya niken we. Tisu biasane anduk cilik lho. Ora aku ora tau nggo anduk cilik kok. Pining kono enek tisu ning kene wae tak lapi. Oh iya. Ora ngono kuwi. Ya ngono kuwi cahyo karo wong lenang kudu sing bekti. Ya kono tutoke ya, Lek. Simbah bubuk. Oh kono linggih berarti adewe ya linggih ya Mas ya. Ya kono linggih. Lah sing ditonton sapa? Lah sampean lingguh kok sing ketane. Pripun pripun? Wong kuwi kudu bisa menikmati hidup. Nggih. Apapun yang terjadi nikmati mumpung masih bisa menikmati. Ayo gendang nikmat-nikmatan. Aku nderek. Aja mesu-mesuan. Karo bapa. Nek arep nderek kae bagian dokumentasi wae. Ayo. Sampai bidang. Ki jane kleru kok, Mbah. Apa? Aku karo kono dhuwur kono lek aku arep nyawang apa aku? Lho, yen dhuwur sing wedok roman kadal. Lunggu. Oh iya. Ah. Wis bener mau kok ya. Lah ya ora ketok ndek dhuure. Iki sing diarani roman kadal. Ora tau ngadeg mergo dhuwur sing wedok. Ayo Ken, gandrungan supaya dheweke ternyuh. Pangku. Pangku, pangku purel. Ha sing bener kok ya. Ya usel-uselan ngene kok. Lho, jareng kuwi lho simbah kuwi. Kuwi tresno. Oh, tresno. Ngono. Ayo Ken nggawa bengkol karo minyak. Heh? Nggawa duit bengkol karo minyak. Padake opo? Roman kerokan. Video non Mas Sulis, kayak kaki. Masa yang ngono nek? Lah kepiye? Sing rada romantis ngono loh Mas. Apa iki kurang romantis? Kurang dirangkul ngono apa piye lah. Pengen Mbah. Ora, aku kok golek sini jalan wae. Ora enak sing gelem jenengan. Apa do muni tak dundung pedot ngono lho. Eh. Upama sliramu sekar semangka. Melati kok semangka. Oh, ora tau nonton Sony kowe. Sony pedot. Kon sing romantis lho Rono yo. Yo. Eh, ganggu wong udut. Jare kon sing romantis ngene iki romantis. Eh, marake wong tuwa kepengin. Ya yo ora apa-apa wae jane tak pengin. Mbok dhewe wis ora iso dinggo. Slirama. Pripun, Mbak? Oh, pacare ayu kok panganane semangka suguhan. Beli. Mbah, wis koyo kakang apa Mbak Yuadi to? Eh? Nggih Mbak Yu latihan bowo. Aku nunggu karo mangan.
Lho kowe iki dalam apa security? Kok nunggoni Mbak Yuli latihan? Ayo wong Roman nok latihan. Kang Romane iki ning ngisor patunge Roro Jonggrang. Roro Jonggrang kok lanang iki. Lho wonone iki kok pemain. Sing wedok entek kok. Saya nikahkan kamu. Dengan mas kawin seperangkat alat sekolah. Ora ngawur, anu ngawur. Ora iki dunia panggung, dunia akting. Anu mboten njenengan teng mriku lenggah. Apa iya? Eh mikae wae. Iso nalekke ra tak talekke. Aku ya lagi tuman Pak Den Dalang lho weh. Joh, ya bisa ngeprak bareng. Lek ngeprak lho, bisa sak. Aku rumangsamu, aku turunane dalang le. Sikile piye iki? Sikile dibondo. Angger ora kulino keplek ya angel ya sila iki ya. Angel men to sop, mbok apake to? Kowe iki nalani dalang mau nalani sapi. Ditekek wae gendang kelis. Sop aku sesuk sesuk job iki. Lunging gadung rambat wit. Tukangi lampu dia diampot. Pak Dalang ampun duka Pak Dalang. Arep ngundakke rego sithik lho kok ora entuk lho. Monggo Pak Dalang. Ora dalang ra paten. Kuwi iki copote piye sop? Wis ana ngono sik aku tane kene. Wis ngono sik wae kok ngrepotne. Tak ngrasake dadi dagelan jenengan ngrasake dadi dalang. Ngono bae. Ayo terusno diajen. Kok ya ora ana amplop-amplop teh. Orang tak sibuk kok ya. Ya sori. Ya Allah. Sing alus to Kang Mas ya. Ya menggo dhewe sik mandek ka. Niki. Kuwi sapa ya ijune? Kuwi Kenasi Citraksa ngono kok. Pripun Pak Dalang? Kowe karo sapa le? Kula kali Dik Niken. Halo kok ya karo wong edan. Sengkunine nguyuh. Oh, bekas kusir dokar kok le. Sampun Pak Dalang. Heh, sampun. Sampun sak menika bawane. Adus. Lho kok adus? Ha wis rampung gaweane yo adus kok. Bawane kok gaweane. Copot meke. Nek ngono sik. Asine Mas Yusuf iki mah menjauh dariku. Kandhani kok.
sampean wis tuwek wis wis apal to karo aku ya wis ning kono bae. Semengi utuh ning kono bae ya. Sop. Non, turai sithik ya. Oke. Sotah ngono lho Mas, sotah. Eh? Sotah. Apa? Turai sithik ya sotah. Pak Sultan. Ora ono. Ayo. Aku utuh ta? Utuh. Iya. Apa? Udut raja, nyah. Hei, udut. Ana wong kancane lomah ora ento lho. Iki udutku. Oh, mbekmu to? Heeh. Oh, sori, Mek. Hai, Sora. Padak yo. Yo. Selamat Mas Katon Tetsani Yen Bo Berangkatan Raisa juga Serang Aduh Erakan tenterangane dadi dagelan ku yo abot tenan kok Mbah Karet. Oh ngoten. Nggih. Sing ngono mik. He. Sakmenika dadas patung ya. Oh dadi patung ya wis. Nggih. Di banyu keras kek kok kek. Enjih, wah yo ngenten iki lewis tuwek jan ngungkruk kaya pitik. Pacan nesarwa. Yeah.
ade ya. Nggih, matur sembah nuwun, Mas. Nggih, Mbak, apa dek niken? Ya. Paling tidak wis ngaturi kersane Pak Anafi. Nggih, pun lunas. Lunas dadi. Arep kula ki nek wong wedok jan ora kuat mental. Betul, betul, betul. Lebih baik begitu. Loh. Ya. Lho lah ya tergese ora antrunya, ora over. Bener. Tetap harus ngajeni. Kapan-kapan wong wedok ki harus diajeni. Leres. Siapapun itu harus kita hormati. Bener. Nah, iki limbukan ki minimale ya 2 jam. Loh, 3 jam ora masalah. Oh, siap. Tekanku jam 4. Lah kowe mayangi kapan? Oh iya. Lah wis mayang mau kae. Oh. Iya, heeh. Iki lho berkahe, berkah gandrungan terus metu dus. Nah. Iki berkah barokah iki. Iya. Lah duse jenengan pun manak pinten? Sapa? Dus, duse jenengan. Dusku urung manak-manak wong tak toki kowe ra gelem-gelemok. Kerdusku lho. Aku takon dus, wedus. Oh, wedus ra duwe aku. Oh iya. Wedusku ki aku aku ngon-ngon pancen dudu faku, Mas. Nggih. Berarti ora iso wis trimo nyelengi bentuk lain aja. Nggih, matur nuwun. Nggih. Niki mau sampun, Mbah Gareng. Nggih. Ha menika maca maos pamundutan menika. Monggo. Nyuwun lintang asmara, ugi nyuwun podhang kuning mawi bawa. Ugi nyuwun sinompari joto dari terus. Bang Andi kepada Bapak Haji Hanafi, semoga sehat selalu. Amin. Min matur sembahun. Jih diaturi wong pundutan. Moga malih pundutanipun. Saking Pak Prawito Utomo nyuwun sambung panci dalu. Ngaten jih. Nggih, terus wis karek kuwi. Oh iki ana siji neh. Sugeng dalu Yusuf niki kula Dimas Setiawan saking Tampo Mas kirim. Endi iki? Kirim. Kirim donga. Ora tam. Kirim salam kagem sedulur kula badhe nyuwun lagu ninggal katresnan kalian Lintang Asmara kalian Gelo. Semoga daerah pedalangan selalu jaya di udara. Nggih. Mengudara ngono maksudnya nggih. Nggih, wah iki kanca-kanca seniman ya klumpuk kabeh ning kene. Nggih, luar biasa. Wah, kayak sing duwe Semarang sing aku topi kayak sing duwe Semarang kae. Ae pengegonge almarhum kae. Nggih, Mas Lopez. Iya, matur nuwun. Lopez saiki gandeng wis ora ngegong Lopez. Kanggo timun ora. Assalamualaikum. Ki Yusuf dari Ketua Umum Dewan Pimpinan Pusat Relawan Pemantau Jalan dan Kemanusiaan Republik Indonesia dan PGRI Penggemar Gareng Republik Indonesia. Wah, ini penggemar penjenengan nih. PGRI Penggemar Gareng Republik Indonesia. Nggih. Kagem tombo kangen masyarakat pedalangan Kecamatan Banyumanik Kota Semarang nyuwun lagu tombo kangen ditayubke dijogeti Gareng Semarang. Nggih. Ki Haji Sumarbagio. Nggih. Luar loh, biasa. Kok sing ngirim sapa kuwi? Niki kirangan saking oh, dari Ketua Umum Dewan Pimpinan Pusat Relawan Pemantau Jalan. Lho kuwi jeneng kowe? Hah? Jenengku kok. Kagem, ya kagem Mbah Gareng Semarang alias Kiai Haji Sumarbagio. Aja aku kiai to. Lah pripun? Oh, kiai urung tekan kono aku. Oh nggih. Ayo makane yo ben tekan kono kok yo. Ya yo ngomong donga ya Mas. Muga-muga. Nggih, niki diaturi lagu napa riyen? Sing Slendro, Genti Slendro bar belok terus Slendro. Nggih. Ya, ana Mbak. Niken, kemo Mbak Niken. Niken A, Niken B. Niken 1 iki Niken 2. Niken 2. Ayo kan. Ayo, sepati kanca-kanca. Terus nangis. Kok mboten sida? Kok dengi iki kok ngane-anehi? Spotmu nganggo kok ngene iki? Lho, luar biasa. Lho, jenenge Ansor Laras niku kreatif sedanten kok nggih. Kreatif. Kreatif. Kreatif nggih. Ya biasane ngene iki terus tibone kidungan kok. Heeh. Ngono. Nggih, pripun Om Gareng? Iki ya kowe kudu melu ngregengake suasana bengi iki. Nggih. Ora ketang sak lagu rong lagu
nembango sayang. Oh nggih. Kok sapa-sapa dijaluk sayang? Loh, sayang ki tandane wong tuwa nyangana. Oh, ngoten. Yen kelimpe ya mbuh, pokoke ngono. Ora wong tuwa mangan anak. Yo, kuwi tergantung mendem apa ora. Eh, ora, tetep kowe tak anggap anakku ya, Dok. Nyanyi apa, nembang apa? Wonten pamundutan menapa? Pamundutan apa? Eh, sino parijana napa dangune ngono lintang asmara ana arep pilih sing endi? Manut. Ninggal katresnan ana lintang asmara kuwi, lintang asmara kuwi. Duet. Heeh, karo Mbah Gareng kuwi. Aku ora apal aku. Eh? Duet. Ora apal aku. Aku lintang alian. Iki sing tayub iki mau, tayub. Aku aja lintang asmara golekno lintang aswajik lho. Napa sing saking mawon ninggal katresnan napa padha kuwi. Nggih. Pokoke tayub tak jogeti. Oh, iki tayub tak jogeti. Ayo joget to 10 juta ora. Apa? 10 juta. Eh, karo dicelok matane ta kuwi. Heh. Oh, tak gawe marem ngono. Kandhane. Karo dilati diesel. Kula bakung glodor. Napa niki? Napa Mbah Gareng? Audiens ditanya, apa permintaan beliau? Ninggal katresnan napa pedhangune? Tayub jarene. Tayub lah nggih, garap tayub monggo. Heeh. Ninggal katresnan mau. Oh, ninggal katresnan. Ya, garap tayub. Ya. Monggo, kanca-kanca. Ansor laras ayo mau duwi ora ayo
Enak, kowe nyanyi tok sing lunjak-lunjak kuwi. Menggah pindho. Ya wong lanang iki kudu aktif ngono kuwi kok ya. Aku mesake sing wedok nek sing lanang ora aktif iki. Aktif, kreatif, inovatif. Lah ya ora kena monoton. Ayo saiki cara helikopter coba. Iki ora kleru to? Ora. Hah? Sing kudune ora entuk monoton iki kuwi. No. Aku kan hanya mengikuti jejak. Ketok lemah no nek ngono. Lho aku ora mung lemah tok, aku ki ya watu krikil. Bleduk, bleduk. Pasir. Ora mungkin nggih. Ora mungkin ya. Ki ndak kagol. Wis kadu ngono ora sida, Pak. Senep nang wedo teno piye wong anake melek kok. Ha iya. Tak suwon riyen halang. Matur nuwun tinggal katresna mboten. Suwe iki mau penutup e aku seneng nina nineng ning. Tahu bulat. Aku seneng tenan aku. Nggih. Okay. Oh, Pak. Ngersake pepele. Oke, okay. Nggih, okay. Matur nuwun, Pak. Ngono dadi wis. Eh, piro iki? Nah, mau boten jenengan boten. Boten niki kangge kanca-kanca kok. Oh, lho kok mboten jenengan ana repot-repot. Lah aku lah ya kancamu to. Aku yang melu kono. Iya ya, bener ya. Pokoknya aku ki lunyu wae. Lunyu kaya kelo cacah jiwa. Nggih, ya diaturi selagi bisa diaturi. Sopele. Oh, bisa kak ya. Mangga. Apa? Kur. Kur. Kur iku suara apa? Sidan jenenge kur di. Ora maksud e iki kabeh nembang lho kur. Ah ini ya ora karo deprok ya ngadeg no. Oke okay, ya. Oh percuma tak tukoke jari anyar ngono. Lungguh tok ya apa? Ayo ngadeg. Wah sinden iki yo. Kure bareng anu otok. Ayo. Eh cawedok-wedok tak aturi jumeteng. Ayo. Jumeneng. Iki san sinden-sinden cerawak. Eh rene, kowe iki nyinden ora kon gusah manuk. Au au. Sing ora gelem, sing ora gelem ngadeg tak rabi. Ayo. Wis pokoke tak pe bojo ora gelem ngadeg. Ya ya, kae ora gelem ngadeg kae. Oh, kae seangkatan dan sepenanggungan. Oh iya wae. Lah iki wong gusah manuk lho. Ora eh, ayo pepeling iki pundutane sing kagungan kersa lho. Pepeling. Ayo ya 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 ya. Ayo. Dipimpin Le Joget. Iya. Niki apa grupmu apa karawitan apa gitu? Ansor Laras. Ansor Laras. Sukonedo. Sukonedo. Upo ya upo. Ah bener. Siapa? Kandani. Aki. Niki sinden-sinden ini pun Mas Yusuf. G. Eh pun di bawah ni ya Cah Yus. Sici-sici. Rukun Islam. Gak. Rukun Islam kena, apa-apa kena, pokoke mlebune pepeling. Ayo sing padha no, Mbah Gareng. Rukun Islam. Kang lima pun niki. Iki pas cah lima kok bagiane dhewe-dhewe. Dhewe. Dad sapa lo? Dedi. Galuh kok Dedi? Galuh su Dedi. Mereng para sesama. Eh. Budhe kok malah ngrembug lebon.
Kowe iku nembang. Kulo wong kok nembang ngrebukane Bang Titik njenengan. Mbak Yanti iki sing sok nggon video-video ka lho Mbak. Bener ketok aku tau wrungi. Video apa ayo? Bajakan. Aja pada bener Mas Roni ditinggal ke Indonesia kok rukun Islam niku op ganti oper werk sahatate kang angka siji kang angka loro kowe yo dene kang telu Ramadan nindak napa sa Pos kadon. Om. Sopo kuwi? Bu. Yoga. Papat zakat ping 5 ibadah haji. Rukun Islam Dunten-tenan kok kowe. Liyane sampurna kok kowe gudang garam dhewe iki piye? Ben bervariasi yo. Variasi. Variatif ngono kok. Ayo iki lagu religi. Ayo. Ayo Mas Gimbal. Nek suara sado padu. Muhammadur Rasulullah.
nyuwun ibu-ibu. Mbak Yu, Mbak Yu, pun monggo bali angker meneh. Iya. Bali angker piye to? Tekesil pinarak meneh, paling tidak memperlihatkan betapa potensinya pesinden-pesinden. Oh nggih, iki minangkane mau Mbak Ciprut sing ngongkong mau. Napa Mas? Ngersake request tembangnya dipun ganti ya iki ganti Lintang Asmara mau. Oh Lintang Asmara. Iya, iki duet Mbak Nika karo sapa? Apal ora lo, Galu? Lo? Apal ya. Galu Candra Kirana kuwi. Alah. Lintang Alian. Lintang Asmara, Lintang Alian. Ayo Ken. Sepati sih Mas Galu sepati. Buto-buto galak sulai luncak-luncak matek cika-cika nanda nampol kuri lanja matek bali wongi celon wongi bagus sok buto. Sorry ya Mike, aku ora ngerti ya yang sinembang kuwi apa? Sorry ya apa? Sorry ya Mike Mike saru iki wiro suarane Mas Yusuf Panja iki Panja. Kula panjaipun, ladenipun. Oh, Panja to kowe? Panja, nggih. Panja kok karo dalange kok gandeng panjake. Ampun koten. Ya aja ngono ya. Namine sinten, Mas? Nami kula Galuh, Mbak. Oh, Mas Galuh. Iki wis di anak siji aja tok kul-kul kowe. Wah. Dereng ding. Sing manak bojo kula sanes kula ngira, Pak. Oh, ning atas perbuatanmu. Oh, nggih. Sponsore kula sponsore. Nggih. Kaduri Lintang Asmara. Lintang Asmara. Ayo Mas Kimbul. Lintang Asmara. So, masih bersama Niken Salindri. Pade kan? Siang pandoro ratri mong eling manis ing ati prasetyaku iso anduweni marang sang jasu laksmi. Bye.
Galuh. Galuh ki apa anake Sadirana to? Hah? Lah pripun? Kok mlayune kok? tapi mau jogete Wah, dian iki sajae alirane suarane seriusa iki. Heeh, tenan. Katakan Mas Galuh lek nyanyi nganti kler kabeh. Yo grogi kowe. Ora, ndeloke semane mencepe Wilojen. Gingsule, Wilojingsule. Kayak orang gingsul kayak merokah. Lah Mas Yusuf kan yo gingsul toh. Gingsule roto ning arep. Jenenge ora gingsul. Ning dadilan manise. Iya. Kadang kalau dipandang orang itu seperti kekurangan tapi justru menambah kemanisan seseorang. Wah, iya. Ngono. Mas Galuh kayak gingsule siji wae manis, pone nek gingsule pitu. Bah. Oh ya ora. Yo malah kentekan cangkem lho. Iya. Iya, nggih. Ki mau sing saking PGRI wau. PGRI ngesake apa? Tayub. Oke. Okay. Iya. Pun diaturi mumpung temriki kok. Kali sinten ngejak sinten? Tayub. Sing pundi kula malah dereng ngerti sing Tayub sing pundi jenengan? Ayo Tayub kabeh. Oh, Tayub. Iya, karo Via kuwi, Via. Via Valen. Via Patro. Oh Pia Patro. Ah iya. Pia Patro. Sindan lanang setengah wedok kuwi mau. Iya. Oh, ayo. Ayo. Sepasti ya. Ayo yo. Iki kok nyanyi malah ngejak mojok. Kowe iki jogetane ngono kuwi, Mbah. Jogetane tergantung spot. Ora ngono kowe tae kowe iki cahe anteng kejebule memeti. Padake pitik. Lah pitik nopo lae iki lho? Enten mangsane. Oh, mangsa ketiga lan mangsa rendang. Nggih no. Nek pas kodanan ya ngono kuwi mau. Heeh, ya ora apa-apa. Itu style seseorang tidak boleh di apa rubah-rubah. Anjir. Sopo jenengmu, Dok? Via. Via sopo sing cetha wae? Via. Lah ya Via sopo? Via Patuk. Via Patuk. Iki Mbak Via Patuk iki ya iki lho. Oh iki. Okay. Arep mangan mboten? Hah? Ngersake? Engko cuci mulut wae ya. Oke. Okay. Berarti keren-keren. Iya no, malah tak nikmati yo. Via. Boleh nggih. Tayub kira-kira mbok aturi gedhe ngopo, Dok, sayang? Nika wau wonten pamundutan apa ya? Tambo kangen. Tambo kangen. Podang kuning apa tambo kangen apa? Manut. Lho ya. Jenengan milih. Ma aku sak ono. Lah jenengan dagelan iki. Lho aku sak geleme kok sak onone tak pangan. Oh. Kok kon milih. Lah kersa sing manuk napa sing manuk? Manuk. Manuk. Oh lah senengane padha aku Gono. Ini bapak-bapak nih, ini ternak manuk okeh banget. Oh iya. Okeh banget Mas. Podang kuning ya. Oke, ket mau kan pun pelok toh. Kayak saat ini yang selendro. Podang kuning neng nyamping parang. Semekan cinti cunduk kembang. Ubah no jodoh. Aku anggar ngapake lagu mesti disarwe. Lah utuh trepe kok. Lah witekno wong apalku ya kuwi kok. Ah ya podang kuning. Ki berarti yeah. Termasuk wong kuno anggere apal kuwi. Heeh. Ora sah. Langsung bae. Yeah. Langsung Nduk sayang. Oh nggih. Tayub ge. Iya. Enggak, Mbak. Iso awan ning omah. Wes ora krasa kaluyunan anggere isih
Sama? Sama jenis? Via. Via. Oh iya iya. Sama-sama mah. Wong yang minggu lho kok buat seneni toh. Sama mau. Fetty. Hah? Fetty. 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 Biasanya anggar sing wong lanang ora wedok ora ini mesti jenis Fetty. Oh iya. Aiki ngene Mbak Gareng. Nggih dawuh. Mbak Niken anu ki tak neruske lakon riyen. Lho lah ya ora diteruske iki kepiye? Lah kandhane kok. Oh iya no. Iya Mbak. Kok goro-goro lagi? Hah? Kau goro-goro apa lagi? Ya nganggu bariki. Oh iya. Lakon sedih lo. Iya lo. Kok sedih lo suwe? Oh iya iya. Yang suwe rak lakon uripin jenengan ini. Oke mas, dari akan kulo tenggo dawuh. Matur sembahan pun. Apa dugi goro-goro jenengan? Lah aku kontek apa orang? Maksudnya ini dugi goro-goro buatan. Aku ini komandani kowe bengi iki. Aku kon goro-goro apa orang? Lalu ini balik Pak Haji pripun? Loh. Pak Haji ki manut dalan. Ngoten. Ayo wani ra kowe merintah aku. Ya wis engko tekan gara-gara ya. Tambahi piro? Oh. Mah dhuwit saweran kok kaya aku. Ora tetep tak kancani. Iki ning kutho. Mampir ya. Aku cinta
matur nuwun. Iya. Wah, buyakong gedene semene. Ha iya ora apa-apa. Mangga, mangga Mbah Kareng monggo jenengan sing sing anu. Anyelae. Iya. Ayo ya, Tru. Ya, mau rekane adem-adem ki ora arep ngacet. Lah uyah niku wis ora iso ngatuk. Apa? Iki apalane apa ki? Anyelae. Malah nangis ku lho. Anyelae. Malah nangis ki gareng po joker. Kowe ki ora ngerti kok. Piye? Aku ku biyen tau kaya ngene terus rekae arep dandan meneh. Dandan meneh lah kudu dilapi. Nggih. Bar dilapi templeke siwit ora kelet. Berarti terus aku ya saonone ngene iki. Aku sing bermasalah raine berarti. Ayo iki sing diarani dagangan bobor yo ngene. Ha iya. Anyelai. Janji. Selendang biru. Ru. Selendang biru. Kok enak e? Among enak e. Ati. Ora. Ora tekan. Mong cendhek. Abatin setiamu selendang biru. Entep entep tetep tetep no. Oh tetep apa entep entep tetep tetep ana janjimu selendang biru. Request ya. Pripun? Aku pengen selendange kanca lawas iki. Oh iya, sing di mantune apa sama? Kok yo enggak iki. Oh, Bu Lili. Sapa? Bu Lili. Liliput. Monggo Pak Yu, suwe ra tau krungu suarane aku. Anyi. Yo. Anyi. Wes suarane apik. Aku ora mbayangke piye nom-nomane dhisik. Tur lagiane ya apik. Ana lho sinden ning lagiane anger nyuwol. Angel. Ana sing ngene bareng ya ana. Dewe-dewe kok ya. Ana sing karo iki karo ngene iki. Heeh, karo ngalamun ya ana nembang ngalamun sesuk iki lebone piye ngono ya ana. Lebone apa? Lebon iki abonemen lho. Benemareng ngono to. Nggih, monggo Mbak Yu. Selendang biru. Selendang biru. Among ngenai hati. Nora. Nora.
setiamu. Selendang biru. Ya. Tetap penuh janjimu, selendang biru. Angin nih. Kimo janar sewuk. Orang gerobak nih gerujar. Grunjal, sumuk grunjal, grunjal. Weh, ye, yo, Yuswo untuk tambahin suara tetap mantep, mantep. Yo kepenak di rumokke. Oh, tak kira nak kepenak di. Yo lo, kaya iki wanti amene aja jarak perkara lo. Iki wanti ni wong TV kromo lo gi. Di motor isan cari ego. Enggak, iki memang elastis sok. Ngomong seneng lah, aku seneng, senengku ngene iki lho nyambut gawe ning kutone dhewe iki panjang wektune, ora mikir durasi perjalanan. Kandane, Pak. Dadi santai wae wong iki ya kutoku. Ya inilah Semarang. Nggih, kula nuwun nggih, Mbah Kare. Nggih, nadyan kutone iki panas mergo kutho pesisir, ning masyarakate ora gampang dipanas-panasi. Oh, bener. Karena mayoritas sudah berpikir dewasa. Leres. Neng nak kula nduwe cita-cita apa kula urung iso manasi mobil Fortuner sak ora-orane wis iso manasi to. Wis aja omong Fortuner. Padol ngono nek. Aku ngedol Fortuner wis loro lho kowe iki. Fortuner sing pirang pirang liter. Oh, lho. Fortuner kok pirang liter iki piye di? Lengo. Wah, sorry to dagelan mampu kok. Percaya ya percaya. Aku iki ambak adol mobilnya sombong. Wong urip iki sombong nomor 1. Kandhani kok. Lah ngene lho. Hidup itu penuh dengan tantangan. Nggih. Okay. Nah, tantangan itu memang harus dihadapi karena saya sudah punya apa iki jenenge? Lambuh. Apa ya nganti lali aku. Dadi wong urip iki ngene Mas. Ngene ya, tak kandhani. Mumpung kowe kepethuk aku tak kandhani. Ya, hal yang membuat orang itu dewasa adalah tantangan. Leres. Semakin banyak tantangan, orang akan semakin cepat dewasa. Hal yang membuat orang maju itu adalah usaha. Hal yang membuat orang itu menjadi rusak karena putus asa. Hal yang membuat orang kuat itu adalah doa, dan hal yang membuat orang bahagia itu adalah cinta. Ngono. Cinta ki ora perkara lanang wedok, cinta ki gawean ya iso. Sekecil apapun, sesepele apapun orang memandang gaweamu, kowe aja rendah diri. Karena orang hidup tuh jangan cuma mencari kesenangan. Carilah ketenangan. Oh nggih. Nek tenang arep golek kesenangan gampang ya. Senang iki kok ketemune nek wis tenang. Kandhane kok. Jen urung tenang no, aku kuwi anakku urung turu ya urung seneng. Mula tenang sik, lagi nemu kesenangan. Kandhane. Wis kaya iki anggere diajari apik jurusmu dugap tak cemplungi kowe. Sisan kok lho. Sisan aku kuwi ora menjurus kok, Mbah. Dasare kono le mletho-mletho. Ya ora iki ya ora ketang sedithik. Dadi ora ketang sedithik sembur-sembur radas. Dadi biar yang menonton itu bisa senang hati. Ya sembur-sembur ulung. Senang hati dan ketawa. Nggih. Okay. Orang ketawa itu nilainya sedekah. Orang ketawa itu sedekah, dan jangan malas untuk ketawa dan tersenyum. Karena senyum itu akan menghilangkan segala penyakit yang ada di dalam. Bener. Mula ana tetembungan ketawa pangkal sehat, nek ngendikane Mas Gatot jatayo ngono kae. Pak, iya bener. Kandhane kok. Bener. Ketawa pangkal sehat ya. Dan orang yang bisa membuat orang ketawa dan membuat orang bahagia itulah orang yang paling bahagia. Oh, berarti secara tidak langsung awake dhewe ngene iki dokter ya, Mbah ya. Kok doktere? Lah jare ketawa pangkal sehat lah iso gawe guyune wong menyehatkan. Ya kena ngono ning ora nggon kesehatan menyeluruh. Oh, jiwa. Oh, jiwa. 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 Nah, ayo nembang ya. Lah rumah sama aku ki mau ngopo melayu. Ora saiki ki. Ayo nembang tembang ngono. Aku galak-galak ngono kok. Iki cedhak omahku aja cah itu ciak mawut.
wedi aku ora mulih metu kulon ngono. Oh, Semarang iki nadyan ketoke kutone kutho kereng ning sejatine masyarakatnya tuh guyub rukun. Guyub rukun sumah. Nah, pokoke ya itulah wis pokoke. Kowe urung piknik ning ndi iki ning Semarang iki? Anu Lawang Sewu. Lawang Sewu terus Kiai Langgeng. Kiai lah. Iki sapa muni SK-mu? Apa SK lo? Sajake mantan. Kok ngerti ku ndak, Bu? Ndak sekarang SK sudah ditutup. Heeh. Emong saiki eceran sing akeh. Oh, ngono. Wah, kowe ora kuwi masa lalu. Sekarang Semarang lebih tertib. Ya upama ngono ya ora. Pancen SK wis ditutup ning saiki akeh pedagang sing ora nggo dagangan. Wah. Sing dicol ya ana. Ya ya kembang yo. Sing ora ditutuk iki mau. Ora sah, tak saru. Oh, ya nyandak jebule. Kandhane kok. Ya, ketoke mule senom ning apa-apa nyandak. Itulah profesi. Nggih. Nadyan kowe senom ning yen wis nyandak profesi dalan, ya semuanya harus mengerti nadyan orang lakoni. Nggih, leres, leres. Ha, yo. Sinom Marijono. Sopo sik? Butia. Ayo Tia Angelina. Oh, Tia Angelina. Butia. Parikane ngene, parikane ngene. Napa? Nggo umbah-umbah sabune wangi tiwas munggah anake tangi. Ya. Ya. Oh, apa? Parikan. Umbah-umbah sabune wangi tiwas munggah anake tangi. Sengga. Benake gendeng lho. Oh, ora. Pikirane karo lambene ra padha. Pikirane ra padha. Wong ora konsekuen. Oh, sing gawe pari anakku. Gunane gendhe. Pedhot. Mbak Tia. Telen. Nembang nggih. Sesuai kalian pundutanipun Kang Dalan. Nggih, dituruti mumpung tes iso njaluk. Iki sing njaluk kudu aku kok. Sapa? Iki mau pamundutan iki. Tak golekane se. Ana kowe. Sinom Parijono saking Bang Andi. Oh. Syukur mike. Kayak nganggo mic sinden kowe, nganggo mic sinden. Oh wis lah. Tes. Mau matur nuwun le, Pak. Repot-repot. Pak. Nah, iki diwaca sinan. Nyuwun lugu. Oh, iki mohon segenap panitia minta lagu Caping Gunung Jenggleng, Kijing Miring Jenggleng, Gubuk Asmoro Jenggleng. Oh ya, disisike. Ya. Nggon iki Caping Gunung Butia Sumeneng. Ya. Oh, ra sida. Nggih. Ra sida sinan. Ya. Butia. Nggih. Ya Allah, esok baterene kuwi wis entek ya. Iki ya ini penake mancal. Mancal apa? Mul. Ayo kono. Oh. Rene iki nawa itune nyambut gawe kok. Nggih. Tia iki. Tia iki tetap cantik walaupun sudah lanjut usia. Waduh. Iki iya memang dari dulu cantik. Terus? Aku sedang deh. Loh, sapa wong itu dikeki keindahan karo Gusti Allah ora disenengi iki. Ya mung tekan nyawang. Nek duwene ya kuatak malah gampang. Nyawang iki jan. Apa? Wis leto-leto wis ora sida. Lho, rupa kok ngene leto-leto. Anu joker anu capek gunung jenggleng nggih. Jenggleng, heeh. Nggih, monggo Mbak Tia. Mriki Mbak Tia. Sabet beki ya. Saben bengi ora saya nyawa boleh ya isih rasa rasa ya
karena minum jamu tetes herbal biomori. Aku ki pokoke saya esuk iki saya ngamuk kandhane. Nganggo iklan barang to. Kandhane kok. Entuk pira ya, Cek? Iya. Yen mamacan. Mengkaro. Mengkaro. Piye? Suarane sik mantep. Masuk kok. Jeno. Aku ki saya suwe saya ngesrong malah kaya kungfu. Rene kok kaya weruh aku kaya gila lho kowe. Weruh joker. Eh aku nek sesuk nyawang kaya ngene iki ora anu lho. Lho, sawange aja sedelok. Delok gila. Suwenen lak mutah kowe. Bukti ya? Dalam. Jenengan bayangke yo wengi. Wengi mulai saka job campursari jam 10 lah tekan ngomah. Kek ngopo? Nah, terus kan mesti nggo ngresiki muka, yeah. Kan berdandan, mm-hmm. Mesti cuci muka to. Heeh. Ning kamar mandi, yeah. Cuci muka kan mesti merem. Merem. Lah bayangno mbasan melek weruh kaya ngono kuwi. Gila aku. Mabet sunduk ngono. Heeh. Ra sida istirahat. Delok kowe. Delok kowe, ning kene kowe muni gila-gilak goleki bodho lamu rambut. Tenan tak jikok tak obong cemplungke kopi guan. Tak kira nek arep nggo pengasian. Wah, gila lho, bodolan rambut tok diombe. Ora saiki golek ana-ana ora. Ayo, sing ngerti bodolamu apa dudu ae ya sapa lho. Akeh ngono e. Apa nek ketemu tak opahi wis. Ana identitase Tia ngono kok. Ora sayangku, sini. Piye diundang sayangku ngono iki? Ora sayangku. Aku kan anggo diundang wong wedok sayangku malah curiga. Lah piye? Rokokku mesti kelong. Ayo dijipuk bojone kae kok. Oh, oke okay. Ana bojomu to? Sing gampang iki lho. Ana. Mas, bojomu lho, Mas. Lah ngapa nek bojone? Njaluk ngapura. Ora kok ketemu dinengke kok ora dienggo. Ya ngonen. Ayo bojone ya seniman deles kok. Mana tahu ini seni, mana tuh pertunjukan dan tidak. Ya benar sekali. Iya. Ngapa orang nukuin? Mbak, rata-rata ya? Iya. Anu, sinyalmu gak kuat men. Masamu virusmu. Masa aku kaya untuk dolanan saja. Orang nek goyangan ono ki jeneng model apa? Lato-lato. Apa penyakit sapi? Oh, iki manut sing kendang, Mbak Yu. Apapun yang dia bunyikan harus saya jogeti. Kandhane kok. Iya. Ayo. Ayo terus. Terus. Ayo banter, Bol.
sarkopo kowe saiki. Sakno lho, kowe arepmu menter ngene. Trotok. Kowe kondangane arep nika-nika tersah. Aku sing obah pucuke tok ngene ngopo kowe. Ketoke obahe kene iki mung ngene tok ning lionggon iki. Wah. Wes apa ngendi? Sing sendal-sendul kuwi mau apa? Oh. Kuwi wis kiprah. Alah, paling ya wis ora etek elek. Loh, kaya mendem lho. Ora ketang singil-singil ya isih kok. Aku belum tahu saja ya begitu itu. Lopes di lopes, nah lopes kayak mau saya paham nggak mau. Saya ki oper. Ah oper. Beriku genti. Apa? Aku. Tak ngerasa ke. Panas. Panas banget loh begini. Iya. Udah. Kira unyil gimau? Lah, panas hutan. Hutan panas. Aling-aling. Capek. Gunung. Awan-awan masang kenal pot. Terus? Kok ini kurang panganan kok, Bi? Loh, lapi. Kok awan-awan kok kenapa? Awan-awan masang kenal pot. Nyoko tebu oleh singalot. Ngomongi perawan kok bokongnya wis lorot. Unuk wi tandane baute wis sepot. Ono kaya sinden sing tengah dhewe. Ayo sapa sing tengah? Tekel ora ndase ireng durung ditemek wis mangan. Cekap semanten atur kawula sae lan boten mangsa ba. Iki lakon apa iki? Oh, iki multi kok, multi kok. Esuk-esukan iki nek geseh ya wajar to Mas. Anjane kok. Ketoke wis klop lho. Ora tau ngejak to le kowe iki. Ya. Nggih, sesuk tak rekomendasike panitia. Pripun? Nek anu bintang tamu sing sae sinten? Anu Mbah Gareng Semarang. Iya. Lah, yen perlu yen kono memang kono ra ono anggarane coploke bojomu to le. Ora ra wong rezeki iki ya ngono ora apa-apa ning nunut diesel le mangan. Ora sudi. Rumah sammu aku dagelan diesel wong ya. Le numpak ra kon mobil lek dhuwur gensete kuwi mau. Oh masa wong aku kuwi dagelan senior kok dageli diesel. Kira meki kan ning nunut diesel. Kita laini. Ora wis ora dicara paten. Ya ora ngono. Guyon-guyon, Mbak. Masa ono? Loh, dagelan iki gawan sinden, gawan dalang. Yeah. Oh, dagelan kok gawan diesel. Ora aku ya gawan dalang, ning gandeng bise ramot. Melu diesel. Lah kula nyurung dadan ngono kalau ora gareng dapuk aku belung kena kenal pot. Dek. Oh, urung. Urung. Natian. Natian wadan sangaretan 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 uba-uba sabune wangi wis kadung muka anake tangi benake gendeng Mangga Bu. Dek ciuman berjuang. Kapan berjuang? Ambil bumbal. Bumbal kamu. Oh, penin.
caping gunung di neng kendang dut neng gubuk asmoro. Oh ya, ya medle, ya. Super besar. Cakilan yo cakilan. Oi. Apa? Telek, telek. Hah? Endi? Yo nggonmu dhewe. Yo. Yo nggonmu dhewe. Jare arep mbok ruki. Mbak. Kecet to? Mikrofon. Nah, wong jenenge senior kapak-kapak noyo. Ya wis ngono kuwi. Kandhane. Weh luar biasa. Lah, butuh-butuh pendamping-pendamping senior-senior seperti Mbak Tia ini. Nggih. Dadi aja ditegakke pokoke. Nggih, nggih. Ah, luar biasa. Leres, leres. Lah sing siji medhotke napas. Lah pripun? Lah ya sing siji medhotke napas. Lah ngopo kae? Kae mau ngopo? Ya saking energike sing nembang ya tak imbangi. Heeh. Lah sing imbangi iki jogete oke, napase sing ora oke. Napas buatan apa? Kok kowe ra sudi? Loh, kae kok. Hah? Kae. Kaya kaya ngene akeh kok sing ngekeki napas buatan kowe. Lah aku ki namani iki tak kon ngekeki napas buatan iki. Wah, ra iso mosok godho karo godho lak bentik. Ora lho, Mbah. Wis Bu ngenehi pengertian ki angel. Oh ya nangel ora usah dinggo. Wong jenenge wong ki kari kene ati. Nadyan mengge-mengge nadyan kesel ning atine seneng
ya dilakoni. Kandhane. Ayo. Pokoknya mencari kesenangan itu paling sulit. Oke, benar benar. Talakannya kalau sudah mendapatkan kesenangan jangan disia-siakan. Benar benar. Anu sing sandinge. Sing sidan ora iso nembang ngono ora? Ya ora ana ya ora melu. Aku ki gur takon ora to. Takoni wajibe diwangsuli kok dinesoni. Lah sing nesuki ya sapa? Eh sing di sing di. Kan Mbak Yoga. Yoga. Mbak Yoga. Yoga ki anak. Saya tutuke Yoga sapa to? Yoga Purnawirawan. Apa apa? Sapa? Yoga Purnasmarawati. Oh, iya. Yoga kuwi anak Purna ki entek-entekan Pati wedok. Heeh. Dadi ki anak-anak sing anak wedok sing entek-entekan. Lho, ora meteng neh mbokmu ya? Pun mboten. Nah, tegese kuwi anak ragil. Nggih. Lho, bener ta? Aku ki mengartikan jeneng ki mesti pas karo kahanan. Heeh. Ngono ya Yoga. Nggih. Ragil wis semene sing barep gedine sepira? Kae barepe kae sing demung kae. Lho, kuwi suwukan po demung. Tak kira gong suwukan. Kene Yoga. Ya, sepati kan ana. Kuwi ora rasa, Ding. Apa? Ora rasa sepati. Ora rasa. Wis ngene wae. Andane. Lho, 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 lho. Asih lho. Eh, Yoga, are nembang apa, Nduk, sayang? Kijing miring. Pokoke kira-kira sing yoga ora mudeng apa? Apa? Kijing miring, kijing mengkurep. Weh, kijing miring iki berarti ora tau tiliki karo keluarga aku iki. Kis apa kok iki? Lagu sing yoga ora mudeng iki lagu Inggris. Metal. Tembang kangen mawon. Oh, iki mau apa mundutan gelo? Gelo. Heeh. Oh iya. Gelo, sing gelo. Kuwi lagune kayak kangen nge. Kangen. Gelo. Wah, iki panjang iki. Bocah iki ana wong salah dibusuke. Kreatif kok ngono kuwi. Lagune apa gelo? Gelo. Engko di metre neng stasiun balapan. Jelo, jelo. Hah? Jelo. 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 Gelo iki bahasa Inggris e jelo. Oh, jelo. Yes, mister. Mister Bean. Mentok, mentok, nangi mentok. Terus anune apa tutuke apa? Jadi gelo, terus stasiun balapan. Terus bare kuwi. Karo-karo Via, karo Via. Stasiun balapan ki ing stasiun balapan kutha cilik sing dadi kenangan. Kutha Solo. Kutha Solo. Oh, kutha Solo. Nggih. Wah, aku suwe ra tau. Stasiun. Ya, karo dikancani Mbak Via, ayo. Ayo Via. Ayo ya, ben ra ngantuk ya. Via Angelina. Bu Yatinah kowe. Via. Iya. Wah. Wah iya. Kowe kok nganggo kaos kaki to, Nduk? Pi. Oh, kaos kaki ireng kuwi to? Oh, iya. Kok sikile belang. Tuku ngene iki larang, Mbah. Iya, iya. Natural. Jangan sok nutup-nutupi keadaan yang sebenarnya. Lah, nyotok buka ngene iki yo, An ki. Iya. Iki ana tunggale ngono kuwi. Ora lho, kok iki iso belang ning kene iki piye to, Dok? Apik. Tak kira nganggo sepatu Big Boss. Oh. Ah, ning kapan-kapan no, bukan wajah, bukan keadaan badan yang penting karyanya. Karyanya. Betul, betul, betul. Ayo, iki ora sah dibawani langsung apa langsung ora gelo stasiun balapan terus Tirtonadi. Oh, medle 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 ya anu lo aja nganu lo Taman Juruk aja sik lah ngopo aku ki tau cerita apapun lagu apapun sing bombing di atas panggung itu biasanya membawa keadaan. Taman Juruk kuwi wis pirang tahun ambles bumi lho. Tahu-tahu muncul lagu bombing. Apakah yang akan terjadi? Kowe sono tembusane. Apa kuwi kira-kira? Kopi sianida. Lho. Itu sudah ambles bumi pirang tahun. Tahu-tahu tahu-tahu judul lagi. Nah. Terus apa ne? Ya sementara kuwi aja sing abot-abot. Lah ono manopo kuwi ya ngono.
Terus sekonyong-konyong koder, tak RTK, sekonyong-konyong koder itu penjual narkoba di kala itu. Sesuai sairnya. Akhirnya dul narkoba. Kir temu lawak. Nah, kae kir temu lawak ning dipikir ning awak mari rusak. Lah kuwi sing marake rusak apa narkoba? Narkoba. Rusak jaba jero ora mung fisik tok. Neng jiwane yo kena mengsle. Nah, sing tak pikir jebule kaya ngono, kembang jambu gogrok dipangan ular. Kembang jambuwe gogrok. Wong nganggo narkoba isih nom yo bisa mati ancur urip. Gogrok sak ndas-ndase. Nah, wis ki selanjutnya besok lagi kalau ketemu. Oh iya, tak dolan ning daleme. Nah, iki biasane ngono anger sing der bombing pasti ada pira apa tebusane kandhane kan iki karo nyelani iki lho mergo penyanyi loro lali kabeh. Lali napa lali gelo terus kuwi mau stasiun balapan karo Tirtonadi ya sing seto ya ngomong aja gremang-gremeng wong dikongkon dalane kok ora apal kabeh. Aja dibadarke to, Mbak. Coplak. Rumahmu ora krungu iki nek studio krungu lho, di streaming lho. Ora ya. Studio. Lah kowe sing mbok apali apa? Hah? Unang-unang. Balonku ada 5. Balonku ada 5. Lah. Sak apale? Yo. Mangap tok ora masalah. Tenane. Ora apa-apa. Aluhan kae mangap-mangap ya payularan kok. Oh iya iya. Ayo. Ya. Heeh, ayo mangga. Rasane koyo wong kelangan.
cepet karo nembang karo nabuh kok kaya ameng-ameng nyowo. Lah piye? Lah kuwi pokoke wis pokoke muni. Ayo ora apa-apa. Nek sing diarani wong wis tengen nang seni iki yo ngene. Nggih. Nadan kepiye yo kecekel butuhe. Nah, kandhane kok. Sing penting iki kompak. Nggih. Kleru siji kleru kabeh. Nggih. Dadi ora ketok klerune. Nggih. Yen yen kleru siji ana sing bener malah ketok klerune. Kleru nah. Kleru jamaah iki sithik dosane. Ha iki ngene Mbah Gareng. Dalem mengeti wekdal. Lah, kowe iki dalang sing bijaksana ya kowe. Lah priwe? Wis yo ngerti wektu lan kondisi. Ha iki ya ngerti. Muga-muga lancar jek. Amin amin matur nuwun. Ha wis pokoke teruske lakone. Ora teruske karire. Ah nggih, matur. Jangan sok gagas kiwa tengen. Yen ora positif tinggalkan. Kalau positif kamu pakai. Siap, sing tinggalaken dawuh. Matur sembah nuwun nyuwun sama pangestu nipun. Nggih, menika kala wau sekedar mengisi acara kekosongan ini. Nggih, wonten lepat klentu kula, wonten kekeranganipun nyuwun gunging samudra pangaksami. Dawuh sami-sami. Namung ndongaaken Pak Haji Hanafi selalu sukses di aktar karier. Amin. Kula nyat apa nyuwun pangapunten nek kathah guyon kula sing kelatu Mbah Gareng. Kalau konteksnya masih atas panggung tidak masalah. Nggih. Nggih. Sing penting ning ning dhuwur iki ketoke amburadul ning ning jaba tetep udo negara lan sopan santun. Leres. Leres. Anu leres nggih. Matur sembah nuwun nggih. Rokoke isih. Terus niki mang betok niki kula terus gadah Gus. Mah Labribon. Rokok jatah kok kayak uang. Lah kok tuku dhewe isa. Apa? Iki jarum blek. Lah wong dalang kok rokok tuku dhewe rugi. Labribon. Kuwi ngenteni jatah. Lah kuwi tekno. Kuwi tak ajari. Rada ulet sithik to. Matur semana. Pareng Mbak Yu. Matur nuwun. Nuwun pamit nggih. Nggih, sesuk kaos kaki tak tukokke anyar. Gonjang kanjing langit kelap-kelap kanton. Kelir kencang alis risang mawe gandrung ing terengar semari purno naliko semanten pun purno sangyo poro puno kawan genyo kegujekan madani ngalah soro rombo naliko semanten tidak praptani pun sang raden merkudoro kalian sang raden arjo kayu kaget sangyo poro puno kawan